الفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون lil fuqara iku tetep kedhe pira-pira wong sing fakir, wong sing berhak sedekah. Khabar mubtada utawi dawuh lil fuqara khabar mubtada mahdzufin kan dua. Iki cara lan Rabi Imam Suyuti ayat sedekah itu tegese pira-pira sedekah iku lil fuqara. Lil fuqara utawi sedekah, utawi kelayakan sedekah iku lil fuqara iki kedhe pira-pira fakir. Utai dawuh lil fuqara khabar mutada mahdzufin kan den buang ayat sedekah itu tegese pira-pira sedekah iku lil fuqara. Maknane fuqara alladzina rupane wong akeh usiru kang den kekang sapa ladina, kang terhalangi sapa ladina. Terhalangi fi sabilillah ing dalam dalane Allah. Ai hubisu anfusahum to habasu anfusahum. Habasu tegese padha ngeker, padha menjaga diri, padha yen apa cara saniki menfokuskan diri. Habsu niku nak ngeker ning mboten. Habasu ingkang padha ngeker sapa ladina, manane memfokuskan diri sapa ladina anfusahum awak dhewe ne aladina. Mokusno alal jihad ing atase niat jihad, alal jihad ing atase niat jihad. Nazalat tumurun apa iki dawuh fi ahli sufati ing dalam ahli sufah, ngene ku santri-santrine Nabi sing nginep teng masjid. Wa hum di ahli sufah wa arba'atu mi'atin iku 400 minal muhajirin sange pira-pira sahabat muhajirin. Ursidu den persiapno sapa muhajirun atau ahli sufah li ta'allumil Qur'ani krana belajar Quran. Wal khuruj lan metu ma'asaro ya sertane napa kontingen perang utawi napa peleton perang saroya niku jamaah syariah. Satu perang kecil yang enggak diikuti Rasulullah niku jenis syariah. Terus nak ghuswah itu satu perang besar sing diikuti Rasulullah, nak syariah niku satu perang kecil sing mboten diikuti sinten Rasulullah. Wasaroya sertane napa peleton kecil di pasukan kecil. La yastati'una ora padha kuwasa sapa ladina. Ora kuwasa durban ing budalan. Aisa faram tegese budalan fil ardi ing dalam bumi. Ora kuwasa budalan di tijarati krana dagangan, ora de modal wal ma'asilan krana kehidupan. Mergo li syuhlihim krana kesibukane ladina. Kesibukane sapa alladzina anhu saking ikilah durbin fil ardi wa aisafar fil ardi anhu anisafar fil ardi mereka enggak sempat berdagang bepergian bil jihadi sebab sibuk jihad. Bil jihadi sebab sibuk jihad. Ya sabu nyangka humeng fuqara. Sapa al jahilu wong sing bodho. Wong sing ora ngerti tingkahe fuqara ahli sufah, dihalihim kan keadaane ahli sufah. Mereka nyangka agniya ing pira-pira wong sing sugih. Kena apa ahli sufah disangka sugih minat ta'affufi sebab wikine, Mine bimakna ta'lil. Li ta'affufihim tegese krana wikine ahli sufah ani soali saking jaluk. Ani soali saking ngemis-ngemis to saking jaluk. Watarkihi lan yo tinggal soal, watarkihi lan yo pancen tinggal soal. Ta'rifu ngerti sirahum ing ahlas sufah. Ya mukhataban he wong sing dihitopi sini. Ya mukhataban tegese wong sing dihitopi sinten mawon utawa ya roihe wong sing ningali. Bisi mahum kelawan alamat-alamate ahli sufah. Alamatihim tegese alamate ahli sufah. Alamatihim tegese alamate ahli sufah. Mbok tingali bit amanat tawadhu'i saking tawadhu. Wa asaril jahdi tejudi sami mana. Lan bekas-bekase kepayane urip utawa lan napa iki cara saniki niku. Wa asaril jahdi lan napa iki penampakane ngempet lesu lho. Jadi napa ketok nak asline ya lesune ketok njempet niku. Wa asaril jahdi lan bekas-bekase kepayane hidup jahdin kepayane hidup. Layat aluna ora padha njaluk sapa ahli sufah nasa ing manusa sean yang perkara. Fayuliku namung kon nemen-nemeni sapa ahli sufah, gak tau njaluk ilhafan kelawan njaluk tenan. Maknane lae soalat kese ora ono njaluk mujud lahum kedhi ahli sufah aslan babar pisan. Mulane fala kok umum ora tumiba minhum sing ahli sufah apa ilhafun apa njaluk sing tenanan. Wa wa ilhafu al ilhafu iku njaluk sing tenanan.
Jane njaluk ben ngancam swarga, nek belum sedekah mbek aku mlebu swarga, nek ora pun rokok iku njaluk ilham. Wa ma te perkara tunsiku kang lakoni infak sira kabeh min khairin sang kaafian fa inna wa mongko saten Allah bi lan ma iku alimun dat sing pirsa fa mujahidin mongko te Allah iku dat sing males ali ing atase mata mati. Alladzina rupane wong akeh yunfikuna kang lakoni infak sapa ladina amwalahum ing dunya-dunyane ladina bilaili ing dalem wektu bengi wan hari ing dalem wektu dina sirron kelan rahasia alaniatan engkan terang-terangan. Wong sing lakon infak bengi rino sirron kadang alaniatan ku falahum mongko tetep kedhe ladina ajrum te ganjarane ladina ing darobi mungguhe pangerane ladina wala khaufun lan ora ana kuwatir apa maujud utawa wale khaufun alihim lan ora ana apa kekhawatiran iku maujud alihim ing atase wong akeh wala gum lan ora ana te wong akeh ya januna padha susah sapa akeh ya januna iki padha susah sapa akeh. Iki kalau terang nemu prodhateri iki makna dari Imam Suyuti lil fuqara niku khobar saking as-shadaqatu napa lil fuqara. Kalau wau maknane usiru itu yang menfokuskan diri, nggih, menfokuskan diri. Jadi ngeten ceritane intine cerita ngeten. Orang di kolom-kolom jembatan yang sering zina, sering nyopet, sering macam-macam nang kolom jembatan Kandahar sampai Indonesia, yang bantaran kali adem dan sebagainya. Orang fakir itu banyak sekali. Tapi mereka fakir itu karena tidak makan. Dan mereka butuhnya ya makan saja. Berbuka imangan sebagian yang nakal. Memang sebagian besar mereka ya akeh sing soleh ya akeh sing nakal ya akeh. Tapi fakir yang gini itu orientasinya misalnya nak berbuka imangan ya untuk tidur. Bermangan untuk aktivitas kenakalan dan sebagainya. Nah, fakir-fakir begini itu tidak didiskusikan Quran. Sing didiskusikan Quran kowe nak sedekah mbek wong fakir sing dari awal menfokuskan diri bisa dilihat. Ora ana gunane. Kowe sakit tangga melarat. Ora diorientasi jihad, ora diorientasi ilmu. Sale wong Joko-joko sing nganggur, keimangan yo guitar, kok ngantuk angop turu, wangi turu guitar meneh, bariku ngamen meneh sudah lingkarannya begitu. Ini tidak dalam fokusnya Quran, tidak dalam fokus perhatian Quran. Di perhatian Quran wong sing usiru napa? Fisabilillah. Wes dia fakir, tapi orientasinya makanya saya tadi makna usiru itu sing menfokuskan diri untuk fisabilillah. Nek manane Jawa kiye-kiye kuno men. Sing kan ngeker, sing maca ya ora paham, sing diwacakno ya ora paham. Mane dadi sing maca ya ora kula yakin sing maca lah ora paham. Maka ekspresine wong paham ku ketara. Kowe dekne maknane ku dhisik ngeker, ya anut muni napa? Ngeker. Jadi kalau maknane makanya usir itu mriki maknane menfokuskan diri. Jadi ada 400 sahabat muhajirin yang memfokuskan diri dari Rasulullah. Itu on time. Tujuannya on time setiap saat nak Nabi niku mulang. Niku nggih siap nampa ilmu. Nak setiap saat ana instruksi jihad nggih siap napa? Jihad. Nah, fakir-fakir yang gini ini yang dalam fokus agama harus dibela. Harus disedekahkan. Ya, karena ini sebagai dokumentasi ilmiah. Iki rumono tenan, sebagai dokumentasi ilmiah. Di Kanjeng Nabi ini diadatnya tenan. Karena Nabi itu tidak kayak kiai sekarang yang ada jam disiplin. Nabi namun gak ada adat. Kalau habis subuh itu kersa musa. Nabi itu hanya ngajar habis subuh itu yang rutin. Tapi Nabi ngajarnya ya tidak istiqomah terus ngajar tiap subuh. Ya. Kayaknya kalau habis subuh pas mau pulang ya. Dalam pikir masjid itu tanya ada peristiwa terusan ini hari-hari kemarin dievaluasi saat itu. Terus Nabi gambar statement terus ngendikan. Tapi karena menurut keyakinan umat Islam apa yang dilakukan Nabi, dikatakan Nabi itu adalah menjadi hukum Islam, sehingga ini perlu dokumentasi ilmiah. Ya, perlu dokumentasi apa? Misalnya ngeten, Nabi Ibnu Umar, niku nyekseni wudune Nabi ping telu. Bantah-bantah ambek Abu Hurairah. Wudu ping telu iku wajib. Musarafu Nabi tiap wudu basuh ping telu. Bantah ambek sahabat sing bendina ngencen, wah aku tau ora sing pindho tok. Akhire mulai diputusno, anak ngono ping telu ora azimah, tapi sunnah. Sing tok ngono. Wah malah menangi mau pembisan tok. Nak blas iku ora tau. Lah itu ya hukum dasar wudu sing wajib napa? Bisa. Umpama saat itu tidak banyak dokumentatornya yang tukang dokumen akan menjadi wudu ping telu wajib karena paling banyak Rasulullah itu wudu ping napa? Ping telu. Nah, ini pentingnya kere-kere sing ora tau mulai. Lah ngoten niku kere-kere yo matre. Jadi sahabat-sahabat sing sugih kados Abdurrahman bin Auf sing sugih-sugih. Nah, cocokan Abu Hurairah. Aku itu surat dagang perkara ini. Tapi ilmune Rasul paling roh aku bendina awor. Aku kere rahasia dagang. Aku nak ana sing takok iku mbayar. Napa? Bayar. Jadi mulai riyen ilmu di komersial. Ana sing takok napa? Kompensasi ini ku mbayar. Nah, iku terus dadi asbab ini dile
Ya ayyuhalladzina amanu idza najaytumur rasula faqaddimu baina yaday najwakum sadaqah. Kalau kamu konsultasi ilmiah sama Rasulullah, ngomong suge-suge ora ra iso takok. Mbek takok Kanjeng Nabi etikane faqaddimu baina yaday najwakum napa? Sadaqah. Kompensasinya harus bayar. Jadi Nabi dhisik modern, butuh napa? Ya iku mbek Nabi terus disilang gonyo bantu sahabat sing napa? Kere-kere. Jadi mulai riyen ilmu is dikomersial. Dan itu sah. Makanya Mu'in mengatakan ketika si kere iki kawin kok gak di mahar, itu wacana kudu wis sah di napa? Mahar. Dalam teori ilmiah kan gini, mahar itu kan harus harta. Kenapa ngajar Quran cukup jadi mahar? Karena ngajar Quran bisa diuang. Jangan segar kamu sing semak. Ajane kula ini ora seneng bilang semak. Lah ora ono dalil ya, asal usule ono dalil. Jadi memang dulu itu ada sahabat kere kon kawin gak di mahar, kawin gak di mahar. Terus Nabi tanya, "Apa kamu hafal 10 ayat?" Tidak. 5 apa ya? Ya terus. Ya sudah kamu sampaikan bima ma'akam Al-Qur'an mau 5 napa? Ayat. Ya, tapi ada 5 ayat bener Mas tapi di bang 30 juz kebukan. Sementing tomo mateng. Jadi paham ya terus. Ini kalau lah yang sekarang salah karena LSM itu begitu. LSM itu ngurus orang-orang melarat sing gak duwe fokus jihad. Yo gak di prospek kanggo bangsa dan negara. Orang gembel diusulkan negara suruh mikir. Orang-orang yang menjadi problem sosial disuruh nopo. Kalau ada penyakit AIDS, orang-orang LSM usul supaya ditanggulangi AIDS. Itu nganggo kondom. Orang kok kon ninggal dino tapi nganggo nopo? Fasilitasi. Jadi, nah ini salah kaprah. Fuqara yang perlu dipikir itu fuqara sing habasu anfusahum alal jihad. Yang menfokuskan diri jihad. Jihad memiliki contohnya maksudnya pertama li ta'allumil Quran, belajar nopo? Quran. Kedua on time. Setiap saat kalau ada instruksi jihad, siap nopo? Jihad. Jadi sampai misalnya Nabi setiap saat dalam keadaan perang diserang musuh, sahabat yang ini lagi dagang lagi ning sawah. Memang Nabi secara teori militer memang harus ada orang yang on time menjaga sinten Rasulullah. Jadi buatan sakit secara militer memang nggak bisa. Karena saat itu orang Yahudi, orang Nasrani, kafir Mekah setiap saat itu siap menculik Rasulullah, siap membunuh Rasulullah. Makanya ketika ulama-ulama wawahu ya'simuka minan nas tidak menggugurkan wajibnya jihad. Iwa cara dibak. Besok Nabi ku dijogo. Ketika ayat itu turun terus khallu zuhri lil malaikatir Tuhan ya ora ana ning tare ora. Wong model dibak berjanji ora ana ning tare, ora ana sejarah Nabi gak dijaga. Dalam tradisi militer Nabi itu ya sahabat itu gak tega karena dalam keadaan fokusnya orang kafir itu kan menculik Rasulullah. Gak ada pikiran apa mateni Abu Hurairah mateni, iso mateni genge lha apa mateni wong ra jelas-jelas kaya Abu Hurairah kan pikirane wong kafir target utama tentu sinten? Rasulullah. Di zaman Mekah nggih begitu, zaman Madinah begitu. Ya makanya di Quran diterangno, minimal itu dipasung. Minimal diusir. Maksimalnya awyak dulu kan. Tetap kemungkinan itu tadi. Paham ya? Wapat makaru makruhum wa inda wahin apa makruhum wa ingkana makruhum litazula minhu. Itu tetap jika sahabat itu ada yang spesialisasi jaga Rasulullah itu yang paling masyhur itu Qatada. Qatada itu semalam-malam tidak pernah tidur. Dia enggak diperintah Rasulullah, dia punya inisiatif jaga Rasulullah. Kalau saat ini jam 3 gitu. Rasulullah tanya, "Kamu siapa?" Kan dengar suara pedang sama sahabat-sahabat di jalanan. "Saya Qatada ya Rasul. Mulai kapan kamu jaga saya?" "Mulai tadi malam sampai dekat di situ." "Hafizukallah bima hafidta bihi nabiyya." Semoga Allah menjaga kamu karena kamu menjaga Nabi. Jadi meskipun Nabi dijaga, wa ya'simuka minan nas itu kan memang ya secara syariat itu Nabi prakteknya apa? Dijaga. Sama delok perang Uhud. Berapa sahabat yang meninggal di perang Uhud? Kata Said Hamzah kan beberapa sahabat. Sebenarnya sahabat ini ahli perang. Kenapa mereka bisa kena tombaknya Wahsy? Karena memang mereka fokus jangan sampai tombak itu mengarah ke Rasulullah. Berapa puluh sahabat yang mati karena supaya tombak tidak mengarah apa? Rasulullah. Darah Jawa didadani. Akhirnya meninggal betul semuanya sekali. Pas itu Rasulullah hanya tinggal selama 70 pemanah yang dulu itu. Ya sudah begitu. Makanya saya sendiri itu enggak sependapat dengan cerita di Berjanji itu yang ketika ada ayat wa ya'simuka minan nas terus Nabi bilang khallu zuhri lil malaikatir rohaniya itu tidak terjadi. Tetap secara syariat Nabi itu dijaga. Tidak ada dalam tarikh Nabi terus dibiarkan. Saya jamin bahwa Nabi prakteknya dijaga Tuhan ya, tapi tetap secara syariat prakteknya apa? Dijaga. Ya karena memang begitu, gak mungkin kan seorang Nabi pemimpin besar dibarok lelera. Padahal jelas saat itu kondisi perang setiap saat target utama sinten? Nabi.
Ini perlu sing kula catat. Lah makanya ini butuh orang-orang sing on time di sufa gitu loh. Di masjid. Masjidnya kan dalamnya Nabi kan jejer napa? Masjid. Lah on time ini penting, setiap saat penting satu untuk belajar ilmu. Setiap saat Quran turun terus langsung on time ada yang nulis. Setiap saat ono perang mendadak juga ada pasukan apa? Siap, makanya terus tidak ada yang kayak cerita di bagian Jibril malaikat itu tetap prakteknya itu ada. Lah kejadian ilmiah yang kecil-kecil juga banyak sekali. Sahabat sing kata Abu Bakar kadang ya boten pirsa sing ora sahabat pidol-pidol sing nganggur-nganggur. Ya sing nganggur-nganggur ra di duwe itu kadang ana gunane itu kali santri kan. Santri candalem anake wong marah. Mesti ijazah wiridan wae. Kok kiai yang nganggur menjagoan wong iku. Jadi model nganggur kan tak ketemu nih to. Tak ketemu nih jagungan opir wapal. Santri sing nganggur mesti ijazah napa? Wae. Bersubuh ana wacanane dhewe, wektu duka ana wacanane dhewe, wektu zuhur ana wacanane dhewe. Tekan wektu ngasar ana wacanane dhewe. Wong suke bersubuh ra mikir wacanan ngopi. Wong nang kiai ini nganggur yo wapal. Ya Rasulullah itu sahabat sing nganggur-nganggur ngeten iki itu tukang dokumen apa? Wahyu. Ya kadang ya rapati bener nyatete katanya. Nah, rapati bener itu jadi masalah ilmu hadis. Itu disebut hadis ahadi. Misalnya Abu Hurairah meriwayatkan satu riwayat. Sahabat lain kadang komplain. Ah tenane orang ngono Abu Hurairah nang salah dengar. Ora aku krungu ngono ora. Tak sumpah wani iki disumpah. Bareng disumpah sahabat liyane ternyata ora ya gugur. Ya itu salah teori hadis-hadis nopo ahad. Dan itu masyhur di kalangan ilmu hadis dan itu jadi kajian akademik. Misalnya contoh yang nyata gini. Lalu ini mumpung musim haji keluar terang. Orang-orang fikih itu kadang seenaknya saja cerita bahwa kaifiahnya haji itu 3. Ono ifrat, ono tamattu, ono qirah. Itu secara sejarah janggal sekali. Itu mohal. Karena ifrat itu mendahulukan haji baru umroh, tamattu umroh dulu baru haji, kiron diropel. Napa? Makanya pertanyaannya di hadis kalau nanti sinau sarah Muslim karangan Imam Nawawi di Al-Hadis itu janggal. Bagaimana mungkin menurut sejarah Rasulullah itu hanya haji sekali? Nabi itu haji hanya apa? Bagaimana mungkin haji yang sekali menentukan 3 kaifiyah, 3 apa? Kowe nek nglakoni ihram mesti ra tamattu. Wong tamattu tanafi berlawanan mek napa? Ihram. Kowe nek tamattu mesti ora ihram. Bagaimana mungkin Rasulullah menjadi sentral Islam kemudian menentukan 3 kaifiyah padahal Rasulullah hanya haji apa? Sekali. Oke, sama cerdas ngono malah ra terangno malah putus. Tapi di fikih wis masyhur nek kaifiyah haji ku ifrat tamattu. Nah kita ya masal melok bodoh melok. Tapi sebetulnya itu aneh. Nah, kenapa itu terjadi? Wau kalau cerita. Ini masalah riwayat. Masalah apa? Riwayat. Jadi Ibnu Umar dari al-wudunan dulu aku sini nak riwayat. Pas teng Ali pas Nabi pada itu. Pun pakaian ihram. Ibnu Umar krungune Nabi ngendikan, "Labbaika Allahumma hajjan." Bahwa saya ihram demi haji. Nabi nak donga kan boten alhamdulillah boten. Memang Nabi nak donga namung napa labbaika Allahumma hajjan. Sehingga ulama yang pro Ibnu Umar itu menafsirkan Nabi saat itu memang haji saja. Tapi Aisyah dengarnya itu hajjan wa umrotan. Jadi dia nafsirkan itu kiron. Hajjan wa umrotan berarti diro. Nah, itu terjadi itu dalam disiplin hadis disebut ahad. Sama orang-orang besar akan ngalami itu. Nanti kayak Mbah Mun, kayak Gus Dur, tokoh-tokoh besar ngalami itu. Jadi tok ngriwat mesinnya semua untuk raja salah, kok wong amangan. Suara putune ra oleh sekolah kurikulum. Dawuhe yen ngono nek ra wine ngono. Jadi tok sing seneng umum. Saiki ra bijasa sing gak kanggo wis dan memang itu mungkin sekali semua tokoh besar akan ngalamin seperti itu. Dan itu ya sama-sama memang betul didhawuhi begitu. Itu saat Mbah Mun mesti ngalamin gitu. Apalagi itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mesti ngalamin. Jadi Abu Hurairah sing diriwayat Abu Hurairah, kowe nak maca ngene ping 1000 Abu Hurairah sok men dulu sama gedene gunung Uhud dilebur wis begitu. Tapi Nabi nak dawuh teng sahabat-sahabat sing pakar kados Salman Al Farisi, malah dawuhe ngadili. Kowe mikir sak jauh apik dibanding ibadah swidak tahun. Jadi sahabat itu tukang mikir seneng riwayat iku. Lah apa salat swidak tahun atau mikir sak jam. Tapi Abu Hurairah riwayatnya tentang salat qobliyah ba'diyah wis bek wae agar ngono mesti Abu Hurairah. Pokoke agar riwayat bangsa wiridan qobliyah ba'diyah mesti sinten? Tak jamin mesti sinten? Abu Hurairah. Ada yang dibantah tuh, tenang ini aku dijajah nih, aku enak ngono aku. Jadi aku enak aku jadi. Nah itu disebut khususiyah. Kadang masalah itu menjadi masalah apa? Khususiyah.
Lha sak mbah pun sing ngalami. Semua tokoh besar ngalami. Suwi tok swantri anti kurikulum. Dawuhe sabdone tentang anti napa? Suwi tok pro napa? Kan seneriman dunya segede lho. Akhire kubuh-kubuh. Iki tok kudu pantes di sini dong Islam maca terus. Padahal bodoh. Wah, kiai ini itu mungkin kali. Resiko tokoh besar man. Ya sudah begitu. Nah, makanya ketika Rasulullah wafat antara Sayyidina Ali terus sahabat-sahabat yang dekat Nabi sering dikonfirmasi masalah riwayat terus jadi hukum. Sampeyan tak critani menawa karuan hadis rawine kata Al-Qur'an ora mujma' alih lafate kabeh mutawatir. Mungkin benten-benten sahabat mangan. Ya fali ummihi sudus mbek sulus tengene faraid. Niku kabeh ulama faraid darani sudus iku sudus bab. Ora sudus kok absolut masalah tapi sudus napa? Iku ayo ada sudus ora kok absolut masalah tapi sudus napa? Itu yang mungkin wae lah masalah yang mungkin mau. Ya mergo ngoten niku. Ditang itu nak sudus kok asal masalah iku malah rapas. Malah enteng jen lucu wong jamil furut malah ra kebagi. Iya. Akhire mana di sudus. Iku mungkin. Ngoten nak liyane Zaid bin Sabit iki mboten ngerti. Mulane nak masalah faraid wong takok Zaid. Masalah haji wong tanglet sinten iki? Jabir bin Abdullah. Ya kan itu Nabi itu tokoh sentral. Satu kefiah bisa ditafsirkan tiga itu tadi Nabi itu hanya haji sekali. Tapi sahabat dan ulama setelahnya mentafsirkan tiga apa? Kefiah. Nah, salat kanjeng Nabi gimana? Nabi nak salat tuh sing kiai khusyuk, Nabi nak salat tenang suwi. Itu maknane wanteng. Tapi ya ada sahabat yang riwayatno. Nabi salat. Jane kepen suwi, wong cah cilik nangis terus cepet. Kuwatir nak mbok enggak apa? Jamaah. Nabi tau ngamuk wong sing salate suwi. Kono wong ngangon kesuwen salate terus mutung saka napa? Salat. Akhire wong ulama sing tukang ngene iki nak salat cepet. Ya Ibnu Abbas nak salat cepet ditakoki. Kenapa? Kowe nak salat kok cepet? Ubah diri setan. Dari setan toto-toto pegoda wis bar. Ini daripada salat digoda setan cepet-cepetan ben apa? Setan gawane gambarane setan lagi toto-toto pegoda. Dene wis apa? Nah, mulane wong NU salate paling variasi. Mergo NU riwayat apa ditong? Nah, model Muhammadiyah PKS salate kan standar. Kowe masjid duwe pola salate napa? Wong NU ayo mulai sendakepe ono sing ngene, ono sing ngene. Sendakepe beda-beda. Durasi salate beda-beda. Urung beda sing krono lagi di duit suwi ora duwe cepet. Ya salah. Beda krono masalah dhewe. Ya man ada riwayat itu begitu. Lah sama delok teng Bukhari. Ana riwayat Nabi salat nganti maca mi'ata ayat, 100 napa ayat. Ana sing mau riwayat Nabi itu tidak menambahi kecuali baca kulhu inna anzalna. Ya saya ngomong milih sing sing Nabi maca napa? Iya, padahal riwayat tentang mi'ata ayat lebih banyak. Nabi maca pinten 100 napa? 100 ayat. Saya tak bakar gak kuat. Satu saya tingguri-guri ya saya mudasir cepet aja. Ayat mau summa nazar, summa baca kan tetap apa? Cepet. Ini pula terang. Nah, orang-orang fikir yang fokus mendokumentasi ilmiah ini itu berjasa betul terhadap kelangsungan hukum-hukum apa? Islam. Nah, orang-orang fikir ngeten iki sing beri biaya. Bukan fikir-fikirnya menjadi problem apa? Sosial. Ya. Kalau fikir-fikir menjadi problem sosial yang terus tenggene kota-kota ngoten bisa akeh tenan. Negara mau menganggarkan apa? Kalau desa mutung keluarganya terus minggat nih Jakarta. Nih Jakarta nih sortol yang kali ada. Anak yang boleh cuy, semua orang mobil luwe kan cuy. Buah Pak Era. Lalu coba misalnya andekan kita ini tidak ada ayat ini, mereka kan berarti sudah koi. Tapi menurut anjuran Al-Quran sama-sama sudah koi boleh kiri-kiri sing menfokuskan diri. Bisa. Jadi bukan sekedar. Ane takrif fikir tentang begini pun benar. Jadi as-sadaqah lil fuqara itu siapa sing mursi sedekah? Alladzina usiru napa? Fisabilillah. Bukan asal fikir. Nanti kalau asal fikir kasusnya kayak Arab Saudi ngadepi wong-wong sing bawah jembatan apa Kandar. Lah paspore ilegal. Rono ilegal rono sing mundeng. Bariku ngobeki jembatan apa? Kandar. Sing luar ono sing mati. Ono pusing. Negara mendeportasi pesawat itu larang. Golek ijazahnya ning paspor mboten nen. Mboten. Wah roe. Paham itu terus kowe ketemu pikir yo ora oleh, tapi mentoleransi teman-teman yo ora oleh. Asal ya salah. Iya pun khawlian al-fakhiran
Fawa auladihima fala tattabil hawa antadilu. Soal fakir sugih urusane pangeran. Jangan sampai hukum kamu campur adukkan dari wong melarat kesake terus hukumi bener. Ora iso pepesake hukumi bener. Anggo ora penak anggere kowe wong lanang kere sana fakir bojo maklum yo enten melarat dia meneh. Napa kowe ora gelem ngeloni gelem. Urusane fakir lah yo ngeloni, urusane kemarin keliru kecuali dia adil. Kalau ngerasa kiri mas, rawan ngeloni bojoku lah. Ya apa? Oh orang kiri itu tetap malah ada uang juga, gini kiri malah roh. Hiburannya gue. Tapi nak urusan apa kau jauh malumi mergoke? Kiri orang iso hukum tetap arijalu kewamunan apa? Ala di saurai so iya kuluhani anak fakiran, fawaw awalan apa? Bima salah tetap ilhawa anda. Jadi tidak bisa bebong suga tuh karena bebong melarat, mesti bener sing melarat. Yurai iso bener tetap nopo? Bener. Paham gitu, terus ini tambahan kertas, terus kalau balik ini malah gitu, terus layak tadi unatur banjil arti ini dikompensasi, jadi ini nabi pun modern, di sahabat-sahabat yang tukang dokumentasi ini, itu sahabat yang dagang-dagang, nak bagi takok informasi Rasul ini baik, ya rada nakal sing, maksudnya yang kena mulai ragilum jalan, maksudnya ragilum jalan kan jelas kompensasi ini apa, jelas ini ora perlu ngemis, ora perlu apa, ngemis, jadi asal ini silin apa, ya ayyuhalladzina amanu. Ida najaitumur rasul, kalau kamu konsultasi dengan rasul, fakot timu najwakum napa? Sedekah. Itu terus semenjak itu jadi adat konsultasi ilmiah ku bayar. Nanti angkatan Imam Syafi'i Imam Malik ngono. Sehingga Imam Malik ku yo nek ana sing takok kok sugih kon bayar sik santriku melarat-melarat lagi kowe lah napa? Takok golek ilmu yo larang. Aku disen tak sapi akeh dari Imam Malik cara tadi aku yo tak sapi akeh. Lah terus bayar. Napa? Kalau saiki yo gak payu nek kiai ngono wae. Isin takok iso takok luwah iki. Dene dhewe ora gelem sinau, karepe tampa mateng napa? Takok oleh kurang ajar. Nah, wonten bener wong kota, engko tahu ilmu dirgani tenan. Royalti sak mangken mboten enten Mas. Penerbit sing 2% setengah mboten. Semua royalti itu 10%. Jadi kira rada lumayan penulis-penulis sak musik. Pak, oleh siap. Kula termasuk keduman suka. Misale iki royalti itu 10 napa? 10%. 10% lumayan toh. Kalau misalnya buku itu 27 juta, itu jadi orang juta itu nggak ada. Anaknya tak 10.000, ya lumayan. Bisa mboten mikir macam. Namun 2% setengah. Iku kadang penerbitnya kue ini rati bayar wah lor. Jadi saniki ini modern. Jadi penghormatan terhadap ilmu itu sudah. Bener-bener Nabi Muhammad timu, bena jenis hukum nama. Sudah. Acara si dinali itu sak huruf itu sak dina. Jadi anak Abdurrahman Alamani hafan wahidan jadi dia nggak kapal bahasa dira dari gurunya nak ngono pe jadi budakku nak ngaji dia zaman jadi dia sahabat tuh ya orang nakal ya urusan ilmu sampai ngono itu jadi ada iya so ngomong ngono itu apa pantas tapi ini sejarah tetap omong ngono kowe ra iso nerangno lah ayat iku nara tak terang ning wong ayat iki ana itu rasul faqatimu bena dinas wakum ya terusane ayat ngono iku luweh askar apa? Lalikum khairul lakum wa adhar. Iki ana wa adhar itu luwih suci. Aturan ngono iku luwih bener. Dadi khairul lakum napa? Khairun suwe apik, wa adhar luwih napa? Suci. Lah nek mbok mabuk mukhalafah, nek ra ngono iku ora ora aturan. Malah repot. Santi maca iku meriang. Ayo nek Arab pancen biasa, wong Arab ku pancen ra duwe rasa to seperti tenang ae karo Imam Syafi'i Imam Malik yen ada Arab ya apa? Ya tenang. Waktu Abdul Qadir bareng raja pesowan. Cita-cita mana aja Mas. Sing pedagang-pedagang kok nggo batangan Mas. Suwan Abdul Qadir ora trimo salam templek 50 pas nggo batangan apa? Wong santri Abdul Qadir gendut-gendut lewat terus sowan pedagang-pedagang nggo napa? Ana untuk sejarah ngeten, ben kira-kira belajar ke sejarah. Ibrahim bin Adham niku ulama sufi. Ini dia murid itu suka. Barang dia murid suka-suka niku dia dididik terus sufi. Barang dididik sufi suatu saat ini kisah nyata. Betul aku menarik tenan iki. Ben santri semarat-marat itu tobat. Mana harus wayahe nyai ora oleh marat. Malah lu kiai juga dididik terus wae. Orang juga tenanan to. Tapi yo ora apa-apa pancen halal diapani. Tapi yo nek terus ora mikir santri, soalnya terus di IP. Nah, di IP duwe Pak Ali Anyar, Pak De Anyar iku duwe entek nggo silaturahim ning mbok enom, paham.
Jadi jatah santri entek engko misanane mbok enom rabi ponakane sunan bae wae mati. Jadi ngentekno dhuwit. Iya to, mbah wae mati. Ponakan wae sunan. Misanan minduan wae ka. Kaleng. Duit jatah santri ngurusi keluarga mbok anyar itu entek. Menawi juga beli gedung kan gak masalah maksudnya. Nganggo duit luwihan cukup. Lah didikane iku sufi. Suatu saat murid-murid sing dagang dhewe minat sufi. Dia minat sufi gara-gara terinspirasi di tengah perjalanan ana manuk iku pincang picek. Pincang picek iku ora iso apa terus pincang cek picek trimo manuk gak iso mikir. Ternyata burung yang pincang picek iku cek dhewe rezeki kanca-kancane sing ijek sehat, cek iso terbang. Iku sering ngekeki mangan sing pincang napa? Picek. Akhirnya mulai generasi dagang kodok kiai ini bener-bener. Pak Kiai ternyata ajaran ini jenengan bener. Wong mesti untuk rezeki piyambak. Manuk sing mincang picek man wonten sing nanggung napa? Rezeki. Mun kula saiki pensiun dadi wong sugih dadi wong dagang sekolah tawakal mbek pangeran masuk pincang picek ya tetep entuk napa rezeki. Tapi berarti jawabannya mesti nek wong alim wis jawabane yo gini wae juga. Tapi kok goblok temen niru sing pincang picek. Yo niru manuk sing ngekek nyangan. Orang goblok itu ora mari mahal. Kowe seneng niru ngamal wis diamali. Wis seneng niru ngamal yo. Wae ngono. Wae dua kan tentu suka tukang ngamali wong santri. Lha kok goblok niru kok sing. Lha iku hebat. Jadi orang sufi itu mulai sufi ora identik ora kecerdasan. Ulama iki ya sufi tapi cerdas. Lha kok niru kok sing dikeki mangan. Kok ora niru manuk-manuk sing ngekeki mangan. Nah, semenjak itu Mas Hafiz itu di Islam di Arab di yang maju-maju. Memang cara berpikir gitu. Al-yadil ulya khairum minal yadis sufla. Kalau kita bisa posisi memberi, ngapain berharap? Ya koyo iki untuk korban akeh kok seneng. Lha kowe nak kelar korban iku seneng mergo kowe ngamal, untuk korban akeh diamali, paham ya? Kowe untuk korban akeh diamali, mung diamali kok bangga. Nak kowe kelar korban dhewe iku seneng. Mung diamali banggane ning ndi? Lan kula nu gak tau dikorbani wong 5 tahun iki biasa mong. Mugi amali banggane ning. Malah bangga. Karena aku senengi masyarakatnya kan sing korban ning aku akeh. Ya nek kowe bahasane disenengi kowe disantuni kan ya iso wae. Karena sing bahasa. Dikai bahasa halus ora napa? Disantuni. Disakake. Akeh. Paham ya, nek kowe iso korban iku oleh seneng, kowe iso ngamal. Nek dikorbani oh iya nah semenjak itu terus orang-orang sufi itu cara berpikir kok Ibrahim bin Adam Hikam terkenal gitu. Ibrahim bin Adam kenapa anda berpikir kayak manuk sing pincang picek ora berpikir akhirnya dua kamu menang jadi orang sugih pancet sugih mesti dibakat sugih terus ngerti duit dikane santri-santri ini Ibrahim bin Adam makanya kita mana ke Sayyid Qasir ya muridnya pedagang-pedagang anggur bar untuk batik wae Arba'ati mi'ati dinar, 400 dinar. Dikene satu kotor. Kalau saat ini meh 40 juta. Wis warak tenan murid apa? Ini gambarannya mayoran picek lah. Wong sing berapa pirang-pirang? Saya saiki itu ora usum. Saiki ora usum. Mau suke wis no akalan tenan hubungane BI ya. Salam 16 juta biaya ini daerah-daerah kan tekono omahe. Salam tempel 1 juta boleh diundang ning Gresik. Bensin entek 800 sak kene badhe 200. Pada anu zaman Abdul Qadir, ku abang sugih rak sowan. Lha sowan salam tempel 1 juta lah kene sebadi ora kalongan popo kok. Cerita-cerita kuno ulama disowani opo dikon teko. Disowani. Yo ta lek masuk salam tempel 500.000 ngurane ndi kiye ini, tengok-tengok ning omah. Juta misalnya tok Gresik sekawati Mas. Bensin ini ban meledos parang waduh kesang nyerempet. Suara kabeh. Tadi itu disuane anu, sing dijak pilkada. Wah, iku badi. Wong tahun bisa. Tapi nek sing nasional presiden yo entuk, gubernur yo entuk, bupati entuk. Kiai desa yo tinggi tok iku. Kulo 3 kilo mari fitnah. Nang saya ketahui moro kecamatan. Iki wong. Iya. Pulang ya. Nomor hampir saya ketahui moro kecamatan. Ora tarif. Saya budal, Pak. Oh.
Ayo. Lah nek tubar gak ngono bareng cocokan ke piro? 5 juta. Lagi bros 10 juta. Oke, ditung ge lagar. Tarife lagi bodok 10. Lagi lagar. Ada cocokan upload juga ke piro? Gak garu-garu. Cerita hukum sosial kasus kok. Ya tapi mau cerita mau sementing eling-eling. Lah opo niru manuk sing. Aku seneng ulama-ulama di sini cerdas. Yo kuwi tapi cerdas. Lah opo kok niru manuk sing. Iya, mudah-mudah niru, Mas. Mudah-mudah niru sing keliru. Artinya ngene sing bincang-bincang wis ben ngono. Wong pedagang juga malah melok dadi mlah. Gus, pikir nih Gus. Kategori pikir nih kan anak gini napa begini. Mriki kan lil ladin absolut bisa. Nah, tapi sekarang di niki lho napa wonten zakat. Sedekah apa? Zakat fitrah terus ini urusin kira-kira ora. Ya, semasalah-masalah itu nggih pikir minimal imah. Ketoke benten. Jadi ngene lho, sing jelas itu buatan preman, buatan fasik. Mulane usahakan pokoknya fikir itu tidak fasik. Misalnya fikir sing fasik yang kira-kira sedekah kita itu kekuatan maksiat itu malah. Misalnya wong terkenal minum. Mbok zakat, mbok duwe ra yo kok digo tuku napa? Minum kan malah kita menolong dia untuk melakukan maksiat. Mane ono cerita ngene Mas. Ono wong dadi wali kok perkara turu. Di perkara ini ngoten, hitung-hitungan agama itu hanya satu. Ninggal maksiat itu ibadah. Jadi misalnya kita ngekek duit uang, nak wong soleh digo kekuatan ibadah, wong dolim digo kekuatan maksiat. Potensinya hanya itu. Peso, nak wong apik digo nyembelih pitik hormat tamu, wong elek digo nyuduk uang. Jadi zakat sedekah kayak susah kayak gitu. Kalau wong sing terkenal luguk, terkenal minum, pokoke sedekah karena dekne melarat, kan ya digo kekuatan maksiat. Makanya yang fikir-fikir disyaratno minimal itu misalnya radigo taat lah, minimal gak digo maksiat. Ya, misalnya digo bakso kan netral. Misalnya ora digo bangun masjid lah minimal ora digo maksiat. Misalnya kaya hasil semaan Mas Afi, misalnya ora wis ta ora sembangun masjid lah minimal go bakso kan netral. Ora bakso semaan go demenan. Ayo lah. Bersuarga pengiran pamit aku gak iso ketemu. Kok terus aku ngakeh. Kalau masalah hak adami itu pengiran lah di kekuasaan iki pamit sing hak adami. Lah iku lesentine nang aku. Ayo minimal itu ora agama lho Mas. Nek ora digo taat minimal gak digo. Jadi misalnya kowe hasil simaan. Iku minimal kudu tuku bakso, ngono iku lumayan. Maksudnya syukur-syukur digo taat. Gak apa-apa Kak Tukin, jadi nak zakat itu syaratnya. Berkali kalau cerita, ya memang kasusnya ya begitu, memang kasusnya itu begitu. Jadi ono cerita nih kitab-kitab itu, ono kiai jadi wali mau turun, jadi ini di duit orang, sopo bingung turun nanti mati. Sekarang kita kok tapi turun kok jadi wali sih nggak ibadah. Aku juga pengen amal duit sudah kau jadi. Dijagungan wedi ngrasani wong. Ibadah itu turu. Ciri utama ibadah ninggal maksiat. Tak pikir turu paling efektif gue ninggal apa? Sebenarnya dia sadar, jenenge potensi melek masih. Rasani wong ya maksiat. Borong juga. Lha wong urip ora maksiat ya. Kowe ketemu wong sugih ki gedhe rawan tomak. Ketemu ki melarat wong ngapa-ngop rawan menyek. Ketemu wong ayu rawan syahwat, ketemu wong tune metu rawan ngenyek, itu dosa kabeh. Wis kan sing bener, iki liap aku masalah jan begitu. Lho nggih to kan. Apa urip sing rawan? Selama ini wong kan nyongko nang wong ayu ku fitnah mari maksiat. Delok wong elek lah wong tune metu mari maksiat. Cuma nek delok wong ayu maksiate syahwat, delok wong elek maksiate ngenyek. Ku ora tau ngaji opo. Podo, kowe kancanan wong sugih mari tomak, kancanan wong kere mari nyepelek. Bener Quran supaya salakal maut wal hayata liap dua aku payuku mahsanu amal. Padha silaturahim ning bojone wong ya padha. Enak iku bojone loro mari ya apa omak. Tapi kok sok ning Joko Tuwa ora payu ra piye. Dadi kan rawon bojone loro rawan tomak, rada patu ora rawan nyenyek padha coba. Wah bener Quran, urip ya wae ku liap dua aku payuku mahsanu amal didelok. Potensinya sama. Anu kula ngurip ana tegire pengiran, kula mboten nate ngatur-ngatur. Iki ngoten lho, ketemu marah terus apik ora mesti.
Dosane ketemu melarat tuh ngene. Iya nak kesake. Larangnya. Wah, lak kriting untune metu omongan buanter. Oh, repot tadi ketemu wong ayu rawan fitnah sahabat. Ketemu elek rawan apa? Iku jenenge liya bluakum ayukum napa? Ane wana bluakum bisyarri wal khairi napa? Fitnah. Elek cek apik ujian perkarane yang kowe dadi gede rawan otoritas. Mergo ngrasa gede. Dadi cilik rawan hasud. Jadi sapa cilik ra dicoba? Cilik malah petutang-petutang drengkine ra karuan. Cilik ana gede untuk sedekah. Wong saiki kliru, wis juga malah disudakoi kene sing marah to ora. Wis kere drengki tetep ora entuk sedekah. Yo mungkin kita ora dadi gede rawan sombong. Tapi dadi cilik rawan dreng. Aku ada sombong jentuk dhuwit. Lah terantuk dhuwit tetep dosa napa? Hasud. Malah lara ping 3. Artinya padha. Nggih kemungkinane napa? Padha. Ya sami to, padha dosa. Hasud itu dosa gede. Sombong iki napa? Dosa gede. Mulane jare ulama-ulama tafsir, dosane iblis yang disebut Quran iki sabaro sombong. Sombonge krana hasud. Godhekne mangkel. Ngiran piye? Gak salah perintah. Mestine malaikat kan sujud ning aku ora kok ning ada. Gak salah perintah. Padha cara Kiai Barat kan ngono. Wong sugih gak kliru. Terus sudah kok ning Kiai sugih ra nguyai teko. Sudah kok ndekne sing ke. Ora iso wong sing sudah kok dhewe ora nganggaro kanggo dekne kok. Lewatnya tenan dojo ora adil. Wong nek gede. Sing salam templek lah sampai 50.000 sungkan. Tetep 200.000. Lah nek wis ngerti nak melarat, malah sing sedekah 20.000. Dojo ora adil. Mergo pikirane ah tak kira 20 wis seneng. Tapi wis ngerti gede mobile mewah. Relasine akeh ngerti nek di miliatan. Lho malah dikeki akeh. Lho ngono ku wis jaman. Lho perasaane wong sak dojo ora jajan kembar, cara berpikir ngono. Nah, tapi cara teori sosial mestinya sing melarat kayak akeh. Sing sugih ra tahu. Tapi ora ono sing lakoni lah ora dipikiran ngono. Wis susah kok ora dipikiran ngono. Ana wingi kula ditakoki kanca kula, Gus, mbok gawe ajaran nanya. Kurban pitik bebek ya oleh Gus, penting ono kurban. Tapi ya kesane cilik ono sing kurban pitik. Untuk pitik lawu seneng, penting mandeg. Ya ora apa-apa nak sedekah. Nak korban syaratnya wedhus sampai sapi. Lah nak sedekah cek pitik cek bebek ra apa seneng gak kadal lagi meni ngono. Ini sajane ra perlu ditakokno. Islam itu luas. Sebenarnya saat lirune kiai-kiai Jawa kan ngeten. Ketika korban kudu wedhus, perasaannya itu koyo kudu wedhus. Padahal gitu. Korban sing jenenge udhiyah pancen kudu wedhus. Tapi kesunatane nak Idul Adha wong kon mangan. Kan wong larang iso tuku sak kilo. Misalnya antar sana kan iso sedekah pitik atau butuhe pas hari makan dan minum yaumul id itu seneng. Di Jawa itu orang iso nganggo kaidah al-maisur la yasqutu bil ma'sur, nak ora kuat sing gedhe, sing cilik lah kudu dilakoni. Lah kula anggar itulah mesti nyebleh wedhus. Kadang wedok, kadang guru, pokoke butuhe nyebleh wedhus penting angkang mandeg. Jenenge ya wedok, lah tuku sing kuat ra kuat 1.200.000. Tak tukokno rego 400.000 wis gegere ra karuan. Dari kan rasane padha to mbek kuat sami ku. Jadi jangan karena ndak kuat korban terus tidak sama sekali. Jadi cara kaidah fikih mala yudroku kullu la yudroku kullu. Kalau ndak bisa semuanya bukan berarti sama sekali, itu ndak boleh. Paham ya? Jadi mala yudroku kullu la yudroku kullu. Al-maisur la yasqutu bil ma'sur. Jadi harus ada. Jadi itu tradisi ulama dulu mah, nak ra iso korban tetap beli daging. Penyembelih gede. Ini ojo kadal aja tikus pokoke sing cara Imam Syafi'i haram itu. Paham ya? Jadi ini penting kula aturaken karena di Jawa itu kadang pikirane kuwi dia. Kok umbelan. Mana dipun kudu pitik lanang jago kudu sing jalur. Dadi kudu ideal. Wedhus sing kompeti sing sungune. Modal yang warak sing digo korban wedhus wis brujul gak ono napa? Malah nak wae dam gak doken malah lucu nek wedhus cilik iki. Sampai sing ngape bayar dam. Iki tikus ta wedhus. Cilik juga ono. Ya di Indonesia kan biasa pual lah. Idan ta tikus.
Dari Panglima Dam atau Wijabe. Wah, kayak wis tuwa saking tuane dadi cilik meneh. Jadi wis lemu saking tuane cilik meneh jadi. Moral gitu. Lho tenan kok takone tau kaji-kaji. Kuduse diwene cilik cek ora apa. Sungune. Wong imporan ke Afrika. Uru. Masa Gus pokoke tikus gede. Lah sing lucu nek sing ngono ora apa-apa, Mas. Sing lucu iku wedhus suwi tok digowo ngake. Dadi nek sing akal-akal dam sampean takok. Lah damku di iku lho. Nggih Mansur takok ya iku. Kadang wong telu lah iku tahu. Wong telu takok bareng dijawab wedhus tok iku. Medeni wong wae tapi wis medeni. Wedhus tok disijingi gak wong apa? Sumpah pangeran oleh bagi dhewe. Bisnis dam ning Mekah. Sak musim haji kuat 1 juta 1 juta. Ngono. Ngentasi salat anu, badhe mancing terus. Oh iya. Oh gitu niku langsung mikir. Ora kena dicerita. Bener terus nek. Alladzina rupane wong akeh yen fikuna kang nglakoni infak sapa ladina amwalahum ing dunya-dunyane ladina. Nglakoni infak kelawan dunya. Dunya itu orang kau ini fakilai ing dalam waktu dunia warna hari dan ing dalam waktu ini siron kelan rahasia walanya tenan kelan terang-terangan. Nak wong sing lakoni ngono iku falahum mung tetep kedue ladine ajrum te ganjarane lagi. Iki sahabat sing nato ing nglakoni niki tenan ya Sidina Ali Abu Bakar. Niku duwe dhuwit iku 40.000 dinar. Niku dibagi papat. Jadi Sidina Ali Abu Bakar saking oleh iman mek Quran. Jadi misale di dhuwit 10.000 ya bisa misale di dhuwit pinten? Sangking oleh iman misalnya hari ini disudakono Rino, terus hari Senin disudakono bengi, mereka paham, jadi dilakoni kan. Dino iki disudakono siron, kalau sing roh. Kapan dilakoni apa? Alamiah. Terus sahabat dhisik sangking imane, memang fungsinya beda-beda. Uang nak sedekah siri terus, mereka nganggep luwih gak riya, luwih gak ujug. Iku yo bahaya. Bahaya siji ini dicap medhit. Nomor ini gak dadi teladan kanggo wong li. Mane ngendikane Quran intuk sedekah tifani imma kena ngetokno sedekah yo bagus sekali. Nikmat bagus sekali. Pemenang dikei tafsir fani imma. Tapi wa intufuha wa tu'tuhal fuqara fa huwa khairul lakum. Nak sing mbokai wong fakir rupane apik gak pati roh. Go sak grangsang-grangsange wong dikei karepe wis. Nggih dikei karepe ngene apa? Beda nak dikekno lembaga ya. Mangane dari Yusuf Qardawi misalnya ngajak madrasah masjid itu apike alamiah. Karena kan masjid gak duwe izin. Madrasah gak duwe izin karena lembaga. Lho nggih. Tapi nak mbok kei wong melarat, pemene iku wis kecelok kiai, kecelok hafid. Mbok ora izin. Tapi izin masih depan umum dikai. Ini kita dagen kesane jenengan nanti mangan dagen terus izin. Makanya terusane ayat wa tu'tuhal fuqara. Jadi unsur objeknya fuqara. Bukan lembah. Jadi wa intu huwa wa tu'tuhal fuqara fa huwa khairul lakum wa yukaffiru ankum. Ini memang beda sekali. Mengenai dari Yusuf Qardawi dan saya sependapat dalam hal ini. Kenapa zakat itu ada amil? Paham enggak tuh gini? Zakat itu ada apa? Amil. Karena wong ning desa mesti neng-nengan. Ora ono sak desa rukun. Wis sunatullah. Wong konflik pertama iku bil hati. Jadi tukaran luwih kuno timbang tradisi rukun. Manusia pertama iku bil habil napa? Tukaran. Jadi tradisi tukaran luwih dhisik timbang tradisi napa? Rukun. Nah, nak tiap desa iku mesti ana konflik atau wong sugih kan gudut-gudut. Misalnya wong sugih mangkel wong melarat sing tau nyolong apane. Kon mangkel kan. Wis melarat cangkeme apa? Wis ora kodak nyodakoi ora kodak zakati ora gelem. Semua padha mangkel wong sugih, rumangsane sugih ndekne tau ndolimi ndekne mangkel tenan wong sugih. Nah, dengan sistem amil, orang itu tidak perlu tahu siapa yang memberi dan siapa yang diberi. Itu dari Yusuf Qardawi. Lho dia bagaimana? Misalnya wong sugih naruhane, misalnya naruhane wong 20. Mesti di antaranya ada orang yang sangat dibenci orang banyak, termasuk melarat-melarat itu mangkel. Misalnya nak numpak mobil ra sopan, nuwakal. Wong disudakoi wong nakal itu kan jadi enak. Mau meneh disudakoi wong sombong. Tapi dengan sistem lewat amil, ya, lewat apa? Amil dan enggak jelas yang diterima kiai mushola hafid kan enggak ngerti. Pokoknya lewat amil dia mustahik dapat. Jadi enggak perlu munduk-munduk matur nuwun mbek sing ngekek. Ngekek. Paham ya? Sing ngekek ya ora perlu ngrasa sombong mergo ora ngekek ilang langsung. Wah, iku cara suka dhewe sirine kena apa? Ada amil itu.
Itu idealnya memang pakai amil karena sama-sama secara psikologi sing ngekeki orang rasa sombong, sing dikeki orang rasa isin. Pemene sing rapati cocok. Jadi pernah keluarga buat tuwa kok musuh berat kono suka. Tedir dizakati pramriyang. Lho iya manusa mesti diisin sak kira-kirane wong mesti diisin. Tapi nek muter lewat amil damai kan karena enggak jelas kan milik siapa harus dicampur kan memang dicampur. Itu kenapa Quran mensunnahkan memang enggak wajib. Mensunnahkan lewat apa? Tapi nak dikai langsung luwih marem terus ngono iku wong mesti kronina. Ono IP anyar, Pak D anyar, paling anyar wah iku ngentakno dhuwit. Gak dikai gremeng, wong liya dikai kene sing sanak gak dikai malah lara kabeh. Paham ini penting. Jadi kudu tahu dipraktekno kabeh. Bilaili harus pernah dilakukan wan nahar sirrum walaniyatan. Falahum mongko ajrum inda rabbi wala khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Alladzina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumul ladzi yatakhabbathu asy-syaitanu minal mas. Alladzina te wong akeh ya'kuluna kang mangan sapa ladzina ar-riba ing riba. Ya'khuduna te sing ngalap sapa ngakeh ing riba. Wa te maknane riba aziyadatu ku tambah. Tambah njuk luyan fil muamalah ing dalem muamalah. Binukut kelawan mata uang mas. Wal matumat lan masalah pakanan tapi fil qadri ing dalem kadare. Awil ajalu ing dalem ajal. Bon iki kula terangno riyen masalah riba. Riba iku mujma' alaih haram. Tapi nak bunga bank iku ora mesti riba. Jadi nak riba iku mujma' alaih haram. Sing ngingkari haram riba iku kafir, mergo binasil. Tapi nak bunga bank iku ora mesti riba. Tapi kowe aja ngalau lho, haram kowe ngaramno. Tapi ora mesti iso mbok arani napa? Ora mesti mbok arani napa? Riba, ora mesti iso diarani riba. Mergo ngeten nggih. Mulane iku tenggene muktamar NU teng Malang di mana-mana. Kan beda. Selama ini itu terutama mulane iki dadi kiai iku aja nemen-nemen melarat. Nak melarat itu mari ora hukum. Selama ini kiai-kiai sepakat riba iku zalim, kok bayangane wong melarat utang. Wes nyaur di tekek rupane kon bayar napa? Riba. Tapi nek kiai kados kula sing macane Tempo internet roh Jakarta roh mafia-mafia niku. Kowe ngaramno riba sing untung ku Cina. Sing utang duit negara miliaran triliunan ku Cina. Nek kowe ngaramno riba berarti Cina-Cina sing utang bank iku ora perlu bayar bunga. Paham? Lho iya mulane yo kiai kudu maca zaman. Mulane kowe nek ora maca zaman ora usah dadi kiai fatwa. Dadi kiai saleh nek ora usah napa? Fatwa. Fatwa itu butuh pengalaman. Mulane bener Abdul Qadir lain bahwa fakirin ayat tasawuf dari irsyadinas ila an atawa ilmal ulama wa hikmatal hukama wa siyadatal muluk. Lho nggih sampean kok goblok temen. Sekarang itu kiai kula sering debat karo kiai gitu. Lah nggih lho Pak, sampean ngarapno bunga iku ora kok nguntungno sampeyan, nguntungno wong sing utang. Saiki Bank BRI, Bank BNI ku sapa? Negara kan duit rakyat kan. Sing paling utang akeh sapa? Cina-Cina ya kan. Lah iku nak bunga kok haramno berarti mereka utang ora usah bayar. Bunga sing untung sapa? Cina. Ngene adino aklun ala dina liman la aklala agama kudu ana akale ana nalare. Tugale mau mentang-mentang api zuhud milih dadi manuk picek mau. Mentang-mentang sok zuhud kepen dadi manuk picek, manuk pin. Paham ya Mansur? Dadi malane riba. Riba iku mesti haram. Tapi ki ora mesti sok madakno bunga bank ambek napa? Riba. Mergo asbab nuzule ya beda wae kalau asbab nuzule iku beda dhisik ana melarat utang go mangan. Iku nak tiap nunda bayar nambahi riba. Saiki ora wong sing utang bank wong kelar mangan kabeh. Malah wong ora kelar mangan ora iso utang. Dunyane pola wale. Lho nggih, wong ora kelar mangan apa utang bank apa? Oh minimal BPKB. Utang miliaran malah tambah wong su. Jadi gue robek kantor senturi 5, triliun. Gue mendem sak pondok mati lho. Gue mendem udah mati. Buat bisa diamut kontainer loh. Ya 1.000 mesti Mas 1 triliun 1.000 miliar Mas. Iku sampean urip matine ora aran didik samono wis. Urip matine sege Mansur urip ping 7 matine. Oh iku ora ngarah juga kan ngono ora ngarah.
Lah iku nak kowe darani riba iku haram, bayar bunga haram. Berarti kowe padha karo roda tantu. Tapi ora usah bayar riba. Bayar riba iku haram. Bayar pokoke wae. Darnya itu ben ngerti sampean bahwa hukum itu aja nuruti rasa. Kalau sering nak kulo nu hormat iki desa soleh hormat, tapi syaratnya jo fatwa. Nek fatwa malah mangkelno. Mergo ora tau sinau. Doa tok soleh tok malah aku hormat. Ora usah fatwa itu tetep ulama. Fatwa lho nggih. Nak kita tetap hormat kesalahan mereka, tapi kalau fatwa itu tetap kudu ulama. Mulai bila Abdul Qadir lah yang terkir fakir. Fakir teman-teman maksudnya kiai ora usah fatwa. Kecuali menguasai 3 ilmu ulama, wasmatal hukama, wasiyatul muluk. Itu memang tidak boleh, memang. Paham gitu? Ini penting kultural. Jadi riba itu benten bebas. Tapi sampean ora usah alal bebas. Wis pokoke muni beda. Lah bedane piye? Yo bedane yo akeh, padane yo akeh. Ya memang hukum itu harus detail. Sampeyan saya pikir. Sistem bank sekarang, misalnya sing rakyat ya, sing karuan sing nyata kok BPKB, sing wis do nglakoni kabeh tapi kesini ngene iki. Rai-rai di BPKB. Kawan sing ngaji iki nek rai-rai napa? BPKB. Lah pikir kabeh santri wong latihan nyai mesti suhune napa? BPKB. Wis masyhur ngono mah, masyhur. Saiki misalnya Mas Agus do 5 juta, utang tangga wis rampung. Utang santri luwih marah. Kalau utang duit pondok ya luwih sibat duit bos bodho. Pokoke rawan kabeh. Di pondok wae rakyat, utang santri ya mlak. Utang wong sugih ora dipercaya. Paling sugih percaya kiai 200.000 100.000. 5 juta semikir. Ora jelas ngono utang apa? Akhirnya sing mesti ngutangi kan bank kan. Pemenang negara di muamalat besar atau aneh Islam ya. Dan misalnya 5 juta, bayar berapa nanti 5 juta? Dereng nate dhewe ngongkon wong padha wae. Itu memang kata memang jadi khilaf, jadi khilaf iki apa mudharabah iki kirap. Wis pokoke butuh nek cara sing mari halal iku pancen utang tanggane ra dipercaya. Mari halal piye? Wis ra iso tenan. Gak iso tenan. Lho mu'enu dikarang Zainuddin Al-Malibari ku sekunane kuno. Niku mawon teng mu'en ana watorikul kholas minar riba, jalan keluar saka riba. Iku enak ngekeki sing utang, niati hibah atau sedekah. Ku zaman mu'en wis dekne cerita. Sekarang hidup di zaman sing wong saleh ora iso utang kecuali nganggo napa? Riba. Di zaman mu'en Al-Malibari wong sugih-sugih iki wis nganggo riba. Cuma wong sugih ana loro ki, Man. Ana sing nganggo riba golek badi. Ana sing golek riba iku gak token mok nggo nutup defisit. Nah sing iki rada saleh, iki saleh. Lho nggih to, nggo nutup defisit. Pancen ra mungkin. Misale sampean utang aku tahun 80. Utang 700.000. Ya mari sampean dolo pedhek. Untuk 700.000. Aku iso nyaur 2011. Tak saur 700.000 untuk pitik. Lho boten kan berarti misalnya sekarang pedhet regane 3 juta. Berarti kita saur 3 juta kan mau nutup defisit to katanya. Kan gak badi to. Hakikate kan ngoten maksudnya. Iku cek soleh lho, iki cerita ben kita adil ngukumi ben adil. Dadi wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum ngitunge iku takwil. Wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum. Ru'usu amwalikum nak hitung 700.000, jelas saiki 700.000 untuk pedus. Padahal sing mbok dol pedhet. Yen ngono ru'usu amwalikum pedhet ya dihitung pedhet ae. Paham ya? Jadi kadang maknani ru'usu amwalikum nak cara kula tetep takwil, nak dihitung 700.000 sini akan mesti rugi to Mas. Untuk pitik tenan, untuk wedhus tenan. Aji kerto. Ngono lho Mas. Lah. Ngene iki ra mau demi defisit to Mas. Ora niat golek bati to sing jenis ngene iki mau demi defisit. Jadi wa intum falakum rusak malikum tulisane kan la tazlimuna. Kowe yo aja sampe dolimi wong liya wala tuzlamuna kowe yo aja di dolimi. Nak mbok saur 700.000 dhuwit sing dipedhet rugi to gak to. Pedhet saiki minimal 3 juta. Tapi nak misalnya terus dihitung, lah mana misalnya mana diputu wis piro? Kok kan kok ngono. Dari sing utang, lah nak mati malah. Wah, ora ono bare. Sing ditambahno di anak putu. Ditambahno apa? Mati. Mulane Quran wis pas wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum. La tazlimuna wala tuzlamun.
Nak cara kula sedengan ngoten niku. Kula beberapa kali dari seminar dari Fasul Masail minimal tuh ya dihitung secara proporsional. Ditakwim cara bahasa kita, napa? Ditakwim. Nah, takwim paling gampang persentase ngangge emas. Jadi misalnya 700.000 zaman itu untuk emas sekian gram, dia sekarang pakai gramnya sekarang. Ya saya ingin jadi takut anak-anak ini gak tahu kan. Utang sapi misalnya nyata saya tahun 2000 lho. Suapi cek rego 7 juta. Wedhus 7 juta. Dikai duit 7 juta. Saiki apa disaur sapi mergo regane mau 4 juta. Ya agak lah tak takane. Ya iki aja repot. Lho nak tawune mirip. Kasus sapi lho paling nyata sapi. Sapi zaman 2002 ecek luaran. 7 juta didol sapi wedok. Saiki nek sapi wedok wong ora gelem lho. Mergo sapi mergo 4 juta. Nah, ini pentingnya teori fikih. Takwim itu yang disahkan hanya dengan emas. Mergo standar. Nah, sapi kan gak standar. Wow, koyo sapi tahun ini 2002, mbek sapi rego 2011. Mesti kan wong korban di sapi kok. Kuwi enggak tahu yo jodoh juga. Korban sapi kok lah juga ya ora mesti murah nih. Lah saiki aja do korban sapi lho 7 juta lho kok ngono. 7 juta anak. Wong medhit itu kumpulan 4 jutaan kan. Lho nggih. Saya melane iki pentingnya ngaji. Jadi sing penting semangat Al-Qur'an wa intum falakum ru'usu amalikum. Quran dhewe ora muni nilai uang. Uang dasar, nilai dasar hartamu itu berapa? Yang penting kok la tazlimuna. Jadi terus saiki wong terus muni pokoke riba haram. Wong utang 700.000 kok disaur 3 juta iku apa? Yang 700.000 tahun 80 disaur tahun 2000 napa? 11 tetep 700.000. Iku ora dolimi. Malah nggak mau Quran sing tamat loh, atas limuna, wala, yo jodoh, lem tapi yo jodoh, orang jauh podena. Jadi lah ngapain kan gak iso dipadakno dari zaman Kanjeng Nabi. Maksudnya ini cerita. Sekarang di zaman sekarang ono defisit. Memang uang itu mesti menyusut nilainya uang. Di zaman kayak Jile Mas Afi itu sekolah sanggup 10 rupiah, zaman Kak Token malah sanggup piye? Mana tahu guyon mbek kiai-kiai sing aran riba sing nemen-nemen tak omong. Karena ngoten saiki wong diutang gak iso nyaur, mesti riba. Lah misale Gus. Lah aku diutang 10 rupiah tak sahur mbek opong saya kira ana pecahan 10 rupiah. Belum nagrem kudu tak sahur mbek 100 rupiah. Padahal tak sahur 100 rupiah riba. Wong nyusuri ra iso. Lah iya nek utangi 10 rupiah ra iso nyaur sing. Dikai 100 rupiah dari apa riba. Wonge kok nyusui. Ora iso ya. Kegerus defisit, asal cek duit tetap kegerus. Jadi ora gampang. Men bener Abdul Qadir. Wis tak nak soleh dalam dhewe usahamu dhewe. Tapi nak fatwa iku tetep ulang, ora iso. Kementang-mentang soleh kunak nang langgar terus dihormati wong akeh terus napa? Fatwa. Zaman saiki rusak wong mangan riba kabeh. Zaman iku putu mbah. Wes biasa wae. Zaman saiki rusak, kabeh rusak. Aku melok zaman saiki yo melok apa? Rusak. Zaman saiki rusak, jenengan zaman saiki basah. Paham ya, ini kalau mukadimah. Jadi riba ngoten. Riba itu mesti haram bil ijma. Tapi kalau bunga bank ora iso dikias nambah riba. Tapi sampean muni halal yo ora oleh. Muni halal yo ora oleh karena tadi kasusnya itu sudah kompleks. Masalahnya sudah beda, sudah kompleks. Wong kula nate kenal Mbak Direktur Bank Muamalat yang Jogja. Ini memang kalau sebagian dia bersih Mas. Jadi modelnya gini yang masih bersih. Tapi tak pikir ya resikonya tinggi. Saya mau beli mobil. Dibiayai bank. Modelnya ngene Mas. Dijak ning dealer. Ya sudah Mas Hafiz kamu saya belikan mobil. Misalnya 200 juta. Istilahnya kayak utang. Kayak diutang 200 apa? Juta atas nama mobil. Lah lalu nyaurnya itu pakai tingkat kerugian, tingkat riskannya. Jadi karena mobil itu misalnya menyusut atau ngalami apa-apa, sampai ngitungnya di krusmas saat itu. Nah di krusmas kan tetap nilai emas kan nggak mungkin turun. Jadi 200 juta di krus emas. Nanti kalau nyawuri sampai setahun kas, ya soalnya krusmas 200 juta itu untuk emas berapa gram? Jadi utangnya tetap pancet Mas. Ya tetap krusmas di krus. Jadi kalau misalnya ya memang kan gak mungkin bank ya goblok, resiko emas turun kan tidak ada kan. Tapi Mas Afi ya rugi kan prakteknya tidak nambahi kan memang
dia dapatnya ya sekian gram emas kan saat itu kan. Ya masih ada Mansur yang masih bersih begitu ya. Nah saya kan alasannya kirat tapi nak rugi mah berarti gelem. Secara kirat itu kan wariku wal kusron bina rumah buyute tidak boleh. Lah padha sing utang yo nakal ke jebule sing bang tok, sing utang yo nakal. Berarti akeh kon gawe yo mah. Sing utang yo nakal misale badi 4 juta nek 2 jutane yo ora gelem. Perjanjiane 2% tetep bayar 2%. Dan padha nakal padha gendone nak wong ahli BPKB ngono. Jadi mak pengen nyepuro wong ra jelas sing ora disepuro diampakno. Wong pengen nang melarat perkara ana wong utang dhewe napa? Juara anak santri. Oh pondok titis juara BPKB. Macam paling Islami BPKB. Mereka nak santri kan jarang di sertifikat tanah. Kadang kumpul mertua jarang. Tapi nak BPKB kan bisa nilai kancane. Jadi semua BPKB pek jeneng santri. Uang dindi, mulai Rembang sampai Nuwaruan, ngambil Yogyo, jenis BPKB luar istirahat. Ya pera-pera. Sampai dari kuyonan, BPKB ini rumah yang makruh. Kurang pinter lah. Kurang ya, gak kreatif. Kurang pinter dari BPKB sekolah negeri. Rusak aja malah. Ngono muka dimari kan. Lagi aziyadah fil muamalat bin nukut wal mat'umat. Lah makanya bin nukut ana kata bin nukut. Nak pancen nilai emas wis diluwahi yo riba tenan. Tapi nak nilai emas rong diluwahi kan iso wae monggo nutup defisitnya dalam maksudnya paham. Jadi nak nilai emas kok wis diluwahi wis ngali ngoyo to gimana. Berarti bener-bener luwahi. Tapi nak nilai emas rong diluwahi kan iso wae monggo nutup defisit. Nah, paham. Jadi Imam Suyuti wis nalar, jeneng ulama mergo dene bener yo lagi kok itu. Layaku munai ora jumeneng sapa ladina ming kuburi sange kuburi ladina ila kiamat kecuali kaya jumeneng kamayaku muka oleh jumeneng sapa ladi wong ya takhabbatu ingkang dorong utawa ingkang jurumusna hu ing man yusri'uhu tegese ingkang dorong utawa njulungkno hu ing man sapa setan setan minal masih kelawan penyakit kegilaan jununi tegese penyakit kegilaan bihim kang ana ing lagi dadi kang ana wong sing ning donyane mangan riba ya riba mau riba sing mesti harame wae kusuk bentangi sangka kubur dadi wong idiot. Dadi wong apa? Idiot. Dadi wong Arab nak darani idiot wong sing kena jin. Itu gak jelas. Dadi ya kok wong Jawa ngrono dari kesambet wong Arab padha nek wong Arab dari kesambet kena apa? Jin. Ode dawuh minal masih iku muta'alliqun ta'alluq biyakum munakan dawuh yakum. Zalika bi annarum. Zalika te mengkono-mengkono perkara ilaji tegese perkara nazala kang tumurun apa lagi bihim lan lagi nah iku bi annarum. Kelawan sebab sak temne wong akeh bisa babi ana lan sebab sak temne wong akeh iku kalu padha ngucap sapa ngakeh innamal bi'u musri. Ang mesti utai dagang musri riba is padane riba. Menurut wong Arab yo pinter-pinter. Dadi wong kafir-kafir iki pinter-pinter. Lah yo mat riba dek kok haramno perkarane golek badi. Ya dagang ayo golek apa? Saudara, kafir-kafir ya cerdas. Yang bodoh-bodoh golek selisih badi kok sisi tok haram, sisi tok halal. Enggak pusing to. Dari kafir ya pinter-pinter. Lah lewat. Inawal fi'um sinete dagangan iku mesti riba sepadan riba dijawab ing dalem oleh mereka ya padha-padha golek selisih. Wah, dak kira ana ora wae apa pidato ya haram sing anak haram. Lah golek selisih. Nak akeh ubale ya grembang. Karo bare terus ora tak. Gak karo-karuan. Wah, tahu iki kumit aksi tasbih iku saking molak-malik tasbih. Mubalaghatan kelawan mubalagha krana mubalagha banget banget. Faqala mengko dawuh sapa taala dan krana ngran alihi ing atase pemahamane wong kafir. Allah ngerat ngene. Bantah wa ahallallahu bi wa harama. Wa halala ngalala sapa Allah. Hu Allah al-bai'a jualan atau transaksi. Bekne transaksi. Allah ngalala sesuatu sing bersifat transaksi. Wa harama lan ngaramna sapa Allah taala riba riba. Nah, riba mesti haram. Paman wong kote sapane wong jaha iku lalu nak paling pinter ngarang ngoten malah tiang barat ini. Tiang barat itu hormat betul. Kulo kan nate dadi tim ekonomi Islam. Tiang barat itu hormat sampai teori Islam masalah fiqh dari. Jika profesor-profesor anti riba kayak Profesor Manan itu orang Bangladesh, itu kuliahnya di Amerika. Itu oleh anti riba enggak. Karena riba itu kebodohan. Ya riba itu apa? Kebodohan. Jadi kalau orang barat nah, dalam hal ini saya setuju. Memang orang barat dalam hal ini benar. Artinya benar itu ya memang mereka menganggap pikiran Islam itu rasional. Sak medit-medite wong dagang. Itu ada transaksi dan transaksi itu simbiosisnya mesti bagus.
Misalnya Gus Afif di beras. Mas Afif di beras yang montong sak pintal. Misalnya karena Fatah itu wong randuwe jadi buruh ngangkat ning kono. Ibu, aku bayari supir. Kok Kang Fatah sebagai yang saya suruh tak upahi. Sudah berapa itu supir iso untuk penggawean? Kang Fatah sebagai utusan untuk penggawean. Mbok Mas Afif mungkin duwe gudang wong sugih. Mbok ono karyawan satpam duwe apa? Pegawaian. Sehingga ketika mencari selisih, itu selisih yang kok barokah. Kok badine wong dagang kan ya dikekno Kang Fatah, dikekno supir, dikekno tukang jaga napa? Gudang. Ada transaksi, ada dinamika. Jadi wong barang nak darani baik itu ada dinamika. Yang untung banyak. Paham ya Mas? Tapi nak riba kan orang. Wong duit 1 juta. Mbok digo transaksi ora. Pokoke nak diutang sak wulan bayar 1 juta 50. Itu kan kebodohan. Mana maksudnya itu bodoh. Jadi secara barat tak karena riba itu bodoh. Jadi praktis ya riba itu bodoh. Jadi kadang wong barat, malah bener kadang Quran ngendikan sanuri himayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu haq. Lahum itu malah ulama dari tujuane ngomong kafir. Jadi kadang wong kafir luwih roh bener Quran. Mergo dekne nak nggih teori sederhana, dekne ra percaya mbek riba kok diguntingi latene rokok kan ora percaya ngono dene. Ya karena dia ndak muslim ya. Tapi cara analisis masuk akal. Riba itu bodoh. Dagang itu dinamis, ada simbiosis, ada pemanfaatan yang menyebar kemana-mana. Ini namanya itu enggak jelas Mas. Misalnya sampean kulaan kain ke Surabaya. Santri sing mbok utus iso ngluyur mek ro pandang-andangan ning bis. Sewenang iso ngluyur ada metan. Kaya pondok-pondok sing dagangan kita kan santri diutus sewenang, mergo ambek ngluyur. Wong kok nang wampal semua warung ambek dua ngandang rokokan sewenang pengalaman ro ambek. Kiai ini ya seneng. Turu-turu iso ana sing ngulakno. Akeh sing sak dadi kongkon seneng. Kok toko kitab ning ampel ya seneng ana sing kula. Santri sing sarang ya seneng karena tuku kitab gak perlu ning ampel. Jadi tetap itu bayangno medhit lah itu tetap bagus. Mana ketika Nabi ditanya, "Ayul amali afdal ya Rasulullah?" Qol amalur rajul biyadihi wa kullu bai'in mabrur. Masuk amal sing apik dagang. Wong dagang medhita kaya apa temuntungno wong akeh. Sing duwe los kepayon sewanane, sing di toko ya untuk dagangan. Sing tuku ya ayo toko sak narukan iku ora golek badi kabeh. Tapi wong ora iso bayangno urip tanpa toko. Senajan to dekne kelangan duit. Kok tetep pikirannya apa tuku rokok gampang, tuku beras gampang. Padahal jelas-jelas duit ilang gimana tapi seneng. Sing di toko seneng payu, sing tuku ya seneng mergo untuk barang parek. Tapi kalau riba itu bodoh. Zaman ini presiden ini Habib. Kulo nate derek tim ekonomi. Iku profesor-profesor apa? Jadi gamane cara ngendikan ya terus. Saya itu setuju dengan teori Islam apa. Karena riba itu bodoh. Jadi orang ini gak haram, riba itu bodoh. Dagang itu dinamis. Karena Quran itu wa halal wal fi haram riba karena efek dari riba itu memang luar biasa positif. Dagang itu termasuk dagang no ilmu ya tetap positif mau kayak sahabat-sahabatmu. Akhirnya kira-kira bisa mangan mergo ilmune napa? Payu. Iso silang. Lah iya lagi sing biasa pidato sing soleh-soleh ya akeh lho Mas. Hasil pidato go makani apa? Santri. Asal sing soleh tetep apik. Ora kok hasil kuyuran terus wayuan ning dirti lah. Tapi yo halal. Ya ora ya. Oh, barang halal ora lagi haram lagi maksud ya. Malah dosa, malah dosa. Tapi memang ya itu tadi. Ini wa halal bi'a wa harramar. Jadi kadang Mas Abdul kita iso nganalisis Quran malah kadang nganggo pikirane wong barat. Kadang sederhana. Memang orang kafir itu kan ndak iman, tapi kadang pikirannya malah apa? Sederhana. Mulane banyak kasus di mana Rasulullah itu ora ngenyek sahabat, nak sahabat pas salah. Ya kowe kok kalah mbek ahli kitab. Wong ahli kitab ku kafir. Nah Asyura poso. Perkara dihormati Nabi Musa. Jadi kok wong Islam ya luwih napa? Banyak kejadian-kejadian sing Nabi itu yang ngakoni kebenaran wong kafir. Terutama masalah muamalah. Masalah napa? Masalah dagang kan hukum objektif. Hukum yang enggak ada Islam, enggak ada kafir. Lalu barat nganalisis riba itu bodoh. Sehingga di barat itu pernah ada parlemen di Inggris. Itu saya punya teman yang kuliah di Inggris. Itu pernah seorang pendeta lah itu. Ya, dia pendeta. Ketika Eropa mengalami keguncangan ekonomi itu di depan parlemen seorang pendeta usul. Kok kita sulit-sulit cari solusi? Kalau IMF tidak bisa menjawab pertanyaan ekonomi global, kembali saja ke hukum Islam. Haramkan itu riba. Larang itu riba. Karena yang mencekik dunia itu ya memang riba. Ayo Paus Yohanes II zaman itu urip.
Itu dia terang-terang pidato di Vatikan di rumah didengarkan seluruh dunia. Krisis ekonomi ini gara-gara riba. Kalau buatan piye kaman? Sampeyan utang BRI utang BI utang IMF, kabeh iku lingkarannya napa? Riba kan? Dong, Indonesia bayar bunga per tahun nggak tuh? 1 triliun betul bayar selisih. Dan Indonesia kalau kurang devisa kan ngambil di WTB. Di bank nopo dunia? Ngambil dia. Kulo ya. Bagian direktur BI wonten sing kanca kulo nak cerita ngerti, Pak. Lho kok punten saged ora malah tawar melarat itu. Uang mereka naik terus karena keputusan riba. Kita yang di bawah tergejek. Ya nggih lho, misalnya sing bangun ratan nek bang riba. Akhirnya ini ngorbanno semen. Jadi ketebalan 10 cm dadi 8 napa? Sen kok mandore dhewe mangan semen. Kok karyawane nyolong krecak. Jadi karyawane kemarat kok sakjane ngono mulai njupuk opo digobangun omah dhewe. Lah yo wong melarat yo sakjane yo duwe tingkat nyolonge dhewe-dhewe. Tingkat nyolonge kan nak pengusaha kan sentinane mbok semene. Nek wong melarate opo alat Mati cetok-cetok itu. Lha sampe carane pabrik-pabrik kok kuat-kuat. Gak ono besi putung ra mulai. Jadi malah wis akeh niku tingkat nyolonge ya padha ya. Disane nyolong ya ngene iku Mas. Tapi ya nyolong kote-kote iki. Yo gara-gara riba dia kan harus bayar bunga tinggi. Akhirnya yang digencet di bawahnya lagi. Bawahnya yang gencet. Sunati termasuk. Lah sistem bank ora enak lho Mas. Misale sampean pengalaman, bank langsung BI atau bank-bank gede Jakarta. Iku bungane jek 2%. Kok sampean BNT no bungane wis 4%. Pada level kampung-kampung nganti 6%. Bayangnya. Jadi kalau terus sing juwono niku kanca-kanca kula nak cerita. Di Juwana itu saking gedene transaksi katune. Wong-wong sing iku ora usah surat. Wong ning lemari iku sak dhuwit tok. Wong mek dhuwit 10 juta, 20 juta ku cash. Mau tanda tangan nggo kuitan. Tapi bunganya nganti piro? 20%, 10%. Misalnya mau seminggu malah 20%. Tapi saking dinamikanya transaksi di Juwana itu biasa dia Mansur misalnya hari ini untuk menjamin kepercayaan dia harus bayar 1 juta. Wani mas 10%. Mau seminggu, utangnya mau. Nah nganti 2 minggu malah 20%. Tapi ya wani demi performa. Ya bayangkan ya, sekarang misalnya orang ngambilnya di BI, langsung ngambil 3 miliar, bunganya 2%. Dia mendagangkan uang langsung wow, bunganya 10%. Kok rada cepet juga. Tapi pangeran upin pada cepet juga sing utang tambah wae kat golari bar. Mana bener wong barat. Riba itu bodoh, enggak ada garansi selamat karena orang bisa melarikan modal. Bahkan di hukum internasional ketika orang itu bangkrut, bilang saja ke PT UN Pengadilan Tata Usaha, nah dene payu itu enggak dogen. Jadi bodoh. Melayune wong cilik kan minggat ning Batam. Melayune wong gede di pengadilan menyatakan diri pailit. Artinya bener wong barat, riba itu bodoh. Sebenarnya orang dengan tingkat mergawe kok tingkat riskannya tinggi itu kan bodoh secara teori Pak. Bodoh maksudnya dia melakukan sesuatu yang spekulatif itu kan bodoh gitu. Jadi sebenarnya kadang kita itu lebih paham teori riba itu haram kalau bahasa kita kan haram. Orang barat pun ngaku itu riba itu bodoh gitu. Karena ya itu tadi. Saat ini ya kayak Amerika sekarang, Eropa, sekali keterpa ekonomi Rom itu bisa buah. Orang bangkrut ya, transaksi namun nganggo fiktif kabeh mau nganggo kertas. Misalnya sekarang sahamnya Mercy itu sekian, wong tuku sahamnya Mercy, mau dinyatakan turun, malah hilang duit. Baik meneh dianggap duit juga. Jadi orang catetane mau ning kertas terus kita. Kalau nu dikonco kok tuh gede ini pedagang saham. Itu ada cerita kula. Gus kalau sampean tidak percaya, hari ini sampean tak kasih uang 5 juta. Itu tak kasih. Bersama. Lah terus duit opo haram. Pokoknya kalau sampean roh kepen bagi ditudono. Jadi modelnya gini. Ya nak aku iku kiai rada wedi subat ra tak tampa tapi aku didono carane mergawe ditudono. Itu dia misalnya beli. Jadi modelnya itu ada satu konsorsium saham. Dia memasukkan uang 1 miliar. 1 miliar. Terus di situ ada datanya dia punya uang 1 miliar di transaksi emas. Sekarang dia beli emas Selandia Baru. Misalnya harganya itu $10. Ngoten kok sore didelok ning datane. Sudah naik 10, sekian. Besok naik meneh 10, sekian. Naik terus pas misalnya dianggap cukup, tingkat kenaikannya bagus, menyatakan dijual. Mereka yo nyata tenan katanya.
Diambil di ATM itu memang bisa. Misalnya duit 1 miliar, sekarang sudah menjadi 1 miliar 50 juta. Itu memang nyata. Pas diambil 50 juta itu memang nyata bener masih 1 miliar. Begitu aku rajari di Twitter. Jadi kalau melarat orang Arab. Wah, mukal kalau melarat. Sama cerita kalau melarat. Saya nak mlebu rokok mungkin. Cerita deh. Nah ini cerita betapa. Nah tapi itu tadi ini cerita. Ini setelah itu sudah saya peringatkan. Tapi orang mungkin barang begitu kok gak punya risiko gak mungkin. Ternyata tenang gak mungkin. Di barat sendiri itu ada satu konsorsium yang bisa mensiasati data. Jadi kok misalnya uang 1 miliar, dia sudah kadung asik. Biasanya orang kan dibuat asik terus didagangkan semua. Ternyata dinyatakan harga emas itu anjlok. Padahal anjlok tidak karena sama-sama fiktif tadi kan iso datanya di. Dia kan nggak menguasai satelitnya kan, yang menguasai mereka kan. Loh nggih, pasarnya objektif, tapi yang menguasai satelit nggak kasus pencurian pulsa ngoten niku. Wah, kalau transaksi nggak diukur pulsa mereka yang menguasai satelit. Sekali nomor kamu terakses langsung kan kesedot yang kasus sekarang ramai itu. Sama seperti kalau mereka memang emas gak turun, tapi kalau mereka di datanya diisi turun, mau apa? Jadi itu terus. Ini cerita ya, betapa sekarang itu begitu. Nah, dia akhirnya cerita ke saya yaitu tadi. Ada dia jajal, mungkin jajal, maksudnya jajal karena dia nganggap uang 1 miliar itu gue jajal. Cara Mas Hafiz 2 induk. Orang tak mono. Data itu misalnya kan hilang pun saya ada bangkrut itu sudah uang mainan. Maksudnya dia ini santri. Dia yang meyakini itu haram. Mau dia ini penasaran. Uang kota kok sudah suge duit iso koyo sampah itu piye. Dia ini santri kan. Jajal dia. Macam dia ini itu jajal kok dia ini. Kulo nate niku nggih, tapi cuma tengger kok nggih anu teng Surabaya. 25 kalau 25 satu paket, kalau 100 itu dapat 3 paket. Dan itu nanti transaksinya memang dengan negara Eropa berupa emas itu tadi. Akhirnya kalau tak tarik aja. Berarti tahu juga. Ya keren, kok nak tahu itu keren ya. Kok ngene kok gak jelas. Gak jelas. Yang teman masih niki 2 paket itu kita kan niki. Dikatakan dari sana oh ini emas sedang turun, akhirnya kita tapi sebenarnya. Yang udah ini jajal, jadi bar jupuk 4 juta, 5 juta, terus di off no, di aja. Penting gue suka jajal iso lah. Lewat internet, nggih. Iya lewat internet. Karena internetnya udah ini wajan di HP larang kan digoling tinggi. Jadi ditutup kalau kata jadi kalau rasa, lalu itu caranya tak sebelum. Karena internet tak singkat HP larang anak. Lucunya itu, pertama aja menjadikan saat itu juga selisih dijual ATM bisa. Kok uang rata tertarik ya? Kali duitmu 1 miliar tiga, dibuat dengan ATM 1 juta, gue bal-balan terus. Mau urip meneh mati neh urip. Iku tanya nyewa kiai piye kan istri saya. 1 juta sampai tak salamno template Mas Hafiz 1 juta, oh dongo ora barbar. Lah duit ra kanggo, duit apa? Nembe rame gitu. Ngomong ngoten iki Mas. 1 tahun kemarin itu. Ya, berarti kalah maju. Saat itu semua tadi Mas. Wong kudu. Tapi kudu roh dunya kudu. Wong perdagangan saham di Jakarta Mas, ndelok angka yo. Iyalah. Ono triliun. Wong tuku saham semen gede. Saham PTW larang era karuan. Angge iki cerita, misalnya riba itu sekarang terus kayak apa? Lalu wonten ulama saniki terus cerita riba itu tingkat spekulasi yang tinggi. Dulu BN sing ada potensi hurur, menipu, horor itu ya riba. Jadi sekarang tingkat keharamannya Ki Mansur itu karena tingkat riskannya. Hururnya itu menipunya. Nah ini bener wae tadi yang ngaramkan riba. Riba itu bodoh. Lalu di Amerika itu kelebihannya gitu. Amerika di negara ngono lah. Itu banyak orang nggak tahu bensin untuk gelar profesor anti riba. Profesor riba. Jadi artinya mereka menghormati betul bahwa keputusan riba haram itu memang keputusan terbaik gitu. Mama ngaku itu di parlemen. Orang berani ngomong di parlemen. Bahwa kemulat ekonomi Eropa dan Amerika itu karena menganut sistem apa? Riba.
maksudnya enten niku sedang ngetren itu kalian itu yang melakukan itu orang Jerman. Iya, nggak alian gak ada di Jerman. Ya, Jerman. Itu kados jasa harga. Iya. Setiap bulan uang punya uang pokok 20 juta, terus nanti setiap bulannya sekian. Nanti kalau sudah 3 bulan dari sana itu bunganya nanti bukan bunganya, memang di sana dipekerjakan untuk satu bisnis yang ada di Eropa. Kita roh, pokoknya satu bisnis. Boni klub apa, itu setiap kalau ada kematian atau sakit itu 0,5 M tentuannya. Nak lagi 2 bulan harus mati? Nah, 1 miliar. Masih 2 bulan lagi. Wah, berarti cepet nang mati. Maksudnya warisnya seneng nang mati, kan? Kalau 300-an sing Jakarta. Alfon derek. Piro? 300 juta. 300-an ribu tiap bulan. Iku nak mati 2 miliar. Nggih 1 M. 1 M. Aku teh kanca supir ngene gak tuh. Bareng sing kecelakaan Garuda untuk sak miliar ngene iki enak iku. Dhe bojo nang wakal terus mati. Maksudnya Eman Rapatio mergo nakal. Entuk apa? Tapi asuransi repot, sekali bojo merotok mangkel di nang mati nang 2 miliar. Artinya barang sing ora Islami itu repot kan. Ya bener nanti sampeyan sama enak, tapi kan orang sekeliling kita yang membenci kita kan banyak. Termasuk mungkin bojo. Cara Quran bakas ngono biasa, inna min azwajikum wa auladikum ya kadang adwal lakum sing arep-arep mati ya akeh. Mbok nampa mbok tuwa kan ya ora jelas sing loyal sing sapa kan ya ora jelas. Mane Quran biasa bakas bojo manakmu ya iso wae adwal. Pemenang saiki ana sak miliar. Urip hasil ta. Urip hasil kemaan mbek mati 2 miliar. Wah, ya prospek mati. Lho dipingi-pingi dhewe salah iki. Iki ngene Dek, aku nak mati ora usah kuwatir. Aku nak mati 2 miliar. Jebule bojone ketutut udah sekarang aja. Kira sak miliar. Biro sak bulane 300. Nanti kalau sakit napa nu dipotong niku. Tapi saknya enak. Ya akeh. Kalau 100.000 nak sing melok 200 juta wong sak dunya. Wis triliun nang dhuwit ra kanggo. Selain tadi gitu. Deposit nang malah bos. Artinya nek ana sing lara tenan ya receh tenan lho. Berarti kan debit receh. Mati 2 miliar ta lah aja. Mau 1 minggu sakit langsung dibetot rumah sakit. Tak biaya obat total. Nah ndelok bayare 2 miliar ya ora disuntik mati kan malah rugi. Awalane guru-guru dikemlayu bar. Saya seragna digitalnya. Jadi soalnya biasa santri. Padahal semua santri sing sik fanatik kena tuku rokok. Kulo tumbas nggih, kulo tampi. Saking kepengine mrakler jam kobel. Kalau lagi ada saya suara mana. Iya, kulo tampi. Oh, alfa kalau. Iya, tapi saya nggak sing betul sampai MM-an. Tapi nek untuk sakit atau kematian itu paling dengan kesehatan kematian. Sampeyan malah sing apa? Gak ono jaminan nak wae untuk samene. Coba anu misalnya dadi ngurus itu. Kuwi tak lagi hukumnya piye iki. Terus Rivo. Kerja, kok tinggal tak lagi masalah itu. Uang itu untuk apa dan dikerjakan untuk apa? Yang barat yang mulai klub macam-macam. Nah, itu yang tidak tahu, yang tidak jelas. Kalau tidak jelas ya tidak usah. Kalau tidak jelas, dilakoni. Bener yang kota duit kok sampah, mereka ini dulu. Kok sampah tuh. Yang wis niku lho Pak Tukun sing wis. Sampeyan tak critani wong sahame Lapindo. Iku mau tuku bego sak mono iki, mbek bayari ganti rugi. Iku mau nganggo duit bunga. Iku cukup nggo bayari wong sak Sidoarjo miliaran. Mbek tuku bego pating klecek. Bego sak miliar 200 wis tok. Meneng Lapindo duwe anger ujung. Yo duit aja, nek misale sahame Abu Rizal ning gone Krakatau Steel ning gone apa batu bara. Berapa persen? Iya nek ngono. Wong trimo wong Tuban montong mergawe ning Kalimantan iso dadi bupati. Pemenang Abu Rizal sing padahal nak delok bayar ganti rugi ning ndi? Oh. Nek diitung ngono ya tetep sithik ya.
Ya Mas. Nah, semergane kelas ngono kan sih. Wah, ya kon berarti suka tenan. Kemudian nak hasil, sebenarnya sertifikat wis hasil terus wae kelola meneh ber. Wong lapindo wis ngono Kak Tuh, itu yang masih mau beli dengan harga standar itu banyak. Kuadon karo. Jadi didol cek iku. Cek tinggi. Ora tinggi piye, wis sebenarnya sertifikasi peralihan itu sukses. Artinya soal total. Total digarap pun selesai. Kadungannya masih banyak. Kalau masalah, aset besar. Anda nomor bener. Masih bisa melakukan Sangat bisa. Kalau cuma bisa, tapi nah, semuanya ada si cai jam kau pergi kalau tampil je. Kata ada orang ada je. Orang mulai santri orang Buswargo rugi, kue orang Buswargo. Akhirat dunia wal akhirah. Ya. Lah wong sak suge-suge kiai tetep arep cara ukuran. Kadang kan ana wong muni ngene ta, iki salah kaprah. Tapi Mbah Mun suge iki Rizal juga ya keliru ya sing nasional ya badine napa? Nasional jare Mbah Mun di musono Abu Rizal Bakri wong bandingan kok. Lho iya to bandingan ya sing fair to, nasional ya mutu apa? Kelas itu tetep kiai tetep larat ta, Mas. Sak suge-suge Mbah Mun Rizal paling duwe 2 miliar. Iku ambek Abu Rizal Bakri anggap tak detik. Iya nasional bandingannya apa? Nasional. Kabupaten ya kabupaten. Mana aku bisa oleh untuk zakat, nanti melarat lah bandingannya. Bandingannya mata apik barang. Ya wah enteng. Lapan cita kena betul sudah motor. Ya loh, kan regane nak Brixton 600.000. Nggo dibuat sepeda motor iso lah. Sepeda motor ning dealer piro? 500 susuk Mas itu. Ban Brixton 600 luas, Mas. Susuk, Mas. Ora sak borong balik tok. Jadi mergawe ning Eropa. Lho bayarno gak tuh kan. Sistem mergawe ngono terus ngalami gonjang-ganjing. Ora terus dandanane uang. Ora terus chaos ya kaya Prancis kaya dhisik kasus Lehman Brothers. Ya transaksi ngono kabeh. Untuk apa wae sing tangane nek gak ono emas ning Afrika. Perang ning Rwanda. Lho aset yang nyata itu kan kayak emas di privat di Afrika. Itu yang nyata ada barangnya. Itu semua saham itu bertebaran ning ono. Untuk beli emas di pedalaman Afrika di privat. Perdagangan di New York. Itu untuk beli pejabat aja berapa? Ya sekedar toko emas ya. Untuk menguasai privat kan harus beli gubernur, beli presiden. Kan nggak mungkin isinya semudah itu kan dia harus ikut privat pilpres, privat ini itu kan harus. Enggak lah kalau gimana itu kan harus. Termasuk itu mengenai yang dibaca terawon itu kan gitu. Kandungannya emas itu banyak itu memang bahan baku emas. Enggak dong kancaku ceritanya nih kak tuh ini kancaku buat gawe nih gini Freeport cerita dia ya santri juga di sana itu jual tanah itu jadi emas. Jadi gue kak tuh orang-orang yang pakar emas itu ngerti ada tanah tertentu sing tingkat kandungan emas. Ini masyarakat kono roe ku lemah. Jadi tukune tuku lemah. Yo jan rego lemah yo. Lemah sak leler piro hargane. Lha iku terus diangkut. Ngaku kapal budi. Engko nek ning kono disuling. Iku kandungan masih terpisah. Tukune emas lawaran brok iku. Tanah lemah ya ditung brok. Kendali bangkit. Piye gitu. Ora suka Indonesia. Nah, terakhir yo. Ya iku kan mesti melibatno tuku macam-macam. Paling gak tuku tim-tim sukses Mas, mulai tim sukses kelas 2 sampai bento. Ya tapi nek senenge seneng bento. Kono dhewe miliatan bingung wong bento ngopi karo rokok dibolot senenge kata. Senenge padha, Mas. Tapi ya kira-kira ini sudah khawatir.
Tapi nek orang ini penting kan. Wah itu melibatkan macam-macam mas. Transaksinya antar negara itu sudah. Kalau di Afrika itu mutiara terbaik, emas terbaik. Ngomongnya Afrika kewere-kere. Mana bodoh haram perkara ini mana? Ngeri. Terus tak kena kebayang soalnya harus dokone. Mun kula terusna wa halal wa hulba. Mau nggih mun paham ya. Jadi riba itu bodoh. Kalau ba itu bagus. Wa halal ngalala sapa Allah al-bai'a ing jual beli wa haram lan ngaramna sapa wa taala riba ing. Paman mongko disapani wong bijak atau kau iman balawa tegese itu mongko kau iman apa mau itu. Apa nasihat wa dun tegese nasihat mirofi sing pangeran iman. Wong sing tok nasihat sangka pangeran. Fantaha mongko mendosa peman an akhi sange mangan riba. Falahu mongko tetep kesiman mau te apa wae salah pakang mesti wa apa makoblan ayi sing den cita ela dari dunia. Tegese ra perlu nolak sapa wong minggu sange ilang masalah. Lawa amruhu te urusane wong filafi ing dalam kasapura ang sange riba. Lawahi ku maring Allah. Ini soal disuwur ora terserah pangeran. Go tau mantan mangan. Tapi nak sobat muga disepuro. Waman tesapan wong ada iku bali sapa man. Ila akhi maring mangan riba. Musabbihan hale wong sing nyerupakno lahu maring riba bil bai kelawan dagangan fil hili ing dalam halal. Wong sing mangan riba meneh mergo anggap riba iku kaya dagangan. Faulai kamu kote mengkono kabeh asab benari penduduk neraka. Hum te ulai kabeh ing dalam nar iku khalidun iku langgeng kabeh. Yam haku busak sapa apa riba ing barokah riba. Yang kusuhu tegese ngurangi sapa wa ing riba. Maksudnya ngurangi wau barokah wayid hibulan ngilangno sapa wa. Barokah tahu ing barokah riba. Riba ora ngarep barokah. Nyata di dhuwit miliatan cek ngapur. Lah sing kowe dhuwit 100.000 ngrasa make ra karuan. So turu ngorok. Iya gak dhewe. Jadi wong bodho pentirane kan ngono. Kowe kono dicek sampe lihat ra turu. Kene dicek 100.000, pemene santri 10.000 to ngopi kok seneng ra karuan. Seneng ra karuan. Kono kok iso seneng piye lagi Mas? Kono duit miliaran, ana pilpres susah, ana gubernur susah. Lho enggak toh, karena setiap ganti pimpinan kan rawan ganti kebijakan. Sekali tendernya dikalahkan kan kiamat tuh katakan. Makanya dia harus terlibat mulai pilpresnya sampai pilihan gubernurnya sampai. Oh enggak, asalnya kan termasuk pejabat ya. Lalu masya Allah, semuanya gue gak iso kan libatno. Ya mana cara politik ini sudah beli presiden sampai menteri sampai pejabat. Karena presidennya yang muni orang. Ya tapi memang itu sudah kompleks sudah. Ya enggak dah. Mungkin presiden kita itu orang-orang soleh, menteri kita orang-orang soleh, tapi permainan di bawahnya untuk payaman pilpres kan tidak terkendali. Kan tidak terkendali tuh. Nah, cara kita itu disyukur. Untungnya presiden-presiden Indonesia itu soleh kan. Artinya soleh ini loh, gimana sih? Indonesia itu apapun kelirunya presiden, itu gak tahu tanpa ideologi ketuhanan. Jadi cek wedi pengiran. Dan sekali haluan kita ini ateisme itu sudah tamat Islam di Indonesia. Belum gitu, kayak Pak Karno itu masih ngakui NU. Ono Nasakom mengakui. Pak Harto cek akhir-akhir ya percaya MUI, Ijmi. Terus dari Pak Harto itu Habibie. Misalnya baru Habibie terus Gus Dur malah Kiai. Terus Gus Dur Megawati, terus saya SBY, ibu keluarga termas. Memang kalau paling tidak gini loh, simbol kesalahan presiden itu masih ada ruang untuk orang itu percaya Tuhan. Tapi kalau sudah di negara-negara yang sudah ateisme kayak di kawasan kayak Bosnia, Herzegovina itu, wah itu sudah ngeri. Karena itu dia maksud. Selagi Indonesia masih berketuhanan, haram itu tetap diyakini haram karena haram itu hukum Tuhan. Jadi kalau sudah nggak berketuhanan, kalau untuk haram itu harus membunuh, membantai, ya membunuh dan bantai. Makanya kayak dulu di Serbia itu ada genosid, orang pembantaian massal sing keturunan Aljazair. Tapi negara-negara berketuhanan tetap relatif stabil. Jadi bahkan donatur-donatur itu nggak kebayang misalnya ada orang kaya, tapi dia misalnya non Muslim itu kompetisi Indonesia donatur namanya biaya nggak tuh. Terus ada orang Indonesia itu masih religius, nggak mungkin menjual agamanya demi. Artinya tingkat potensi kalahnya tinggi sekali. Jadi artinya kalau Indonesia dengan begini, kalau ini Bupati Tuban, misalnya terkenal Jongpeng, itu tetap rawan tragedi. Jadi menjual agama itu masih laku. Memang di sisi yang lain kita ngeri, agama dijual. Tapi di sisi yang lain kita juga untung. Untungnya orang masih mempertimbangkan faktor apa? Agama.
Jadi kita harus ngambil, iya bagaimana? Memang di sisi yang lain rawan kiai dalil ayat kanggo wakil bupati tertentu, pilihan bupati tertentu. Semua temu ora gelem salat, ora tau sewa, iku Yahudi. Baca bisa dalil la tatasib Yahuda. Itu ora Yahudi ora Nasrani kok lucu. Ora guna ayat iki. Ora guna ayat iku. Nah, tapi ngaji ngeten iki penting. Setidaknya ada pencerahan. Memang unsur itu tadi ya Mansur. Unsur agama dijual kadang ya ngerti. Tapi ya ono hikmah. Hikmahnya itu orang masih mempertimbangkan unsur agama. Enggak teman-teman. Misalnya dengan pengaruhnya kiai-kiai besar yang umatnya banyak. Bupati sing abangan lah gak tuh tetap mikir. Kalau mbah itu tidak dukung saya tidak jadi. Akhirnya kan ada satu kondisi ngabangan butuh soleh. Jadi dari sisi ini kita untung. Gitu. Paham ya? Jadi ini ngambil nilai positifnya. Misalnya bupati itu rasoleh. Tapi dia sadar, kok ini Tuban kok ngelangkai kiai si A, si B tidak akan jadi. Karena kan ada tradisi orang rasoleh, butuh fungsinya wong soleh. Meskipun ya ada kengerian tertentu ya, tadi takut agama dijual, ayat Quran digodalil, turunnya zaman Nabi saiki, turunnya saiki nih. Konteks saiki ya aneh adanya, tapi sana sidik-sidik namanya dunia berkong aneh kan. Tapi itu tadi daripada negara-negara yang sudah mendewa-dewakan uang, terus sudah ateisme, sekali kecewa genosid. Enggak, pembantian di mana? Tapi Saddam juga membantai Kurdi. Ya, partai Bet itu komunis. Bet itu komunis. Di Yaman, di Irak itu yang menang partai komunis. Saddam itu partai kebangkitan itu komunis. Afiliasinya dengan Soviet. Saddam ora Islam. Hormat komisi tok, ora apa-apa Saddam. Yaman termasuk Habib Salim Asatiri itu dulu pernah di penjara lama. Yaman itu pernah menang Partai Merah. Partai Merah partai apa? Komunis. Jadi lucu ning Timur Tengah. Jadi negara Islam tapi sering menang partai apa? Yaman. Di sistem komunis kan orang fakir itu di negara. Ya makanya dia seneng karena sama rata sama rasa itu. Kan kayak kita makanya dulu PKI sing dimusuhi kan kiai-kiai udah berjuang. Ini enak-enak dipeciti santri, ini tengok-tengok santri kerja itu corong PKI kan berjuang. Makanya kiai dipadana pengusaha sama-sama berjuang kan gitu. Makanya dulu yang dimusuhi PKI kan kiai sama orang kaya kan, yang berjuang. Nah, cara teori komunis kan sama rata. Padahal ya orang ketuanya tem ngongkon sing dikongkon. Lah iya macam PKI lah tepono kasta. Masa ketua melok macul ya ora tetep. Ngomong bohong nang dunya mesti ana kasta to kan Ki Mansur. Mungkin masuk PKI sing ketua mosok melok macul. Sing macul lah anak buah to tetep. Dari rata sama rata. Jute sitok tengok-tengok sitok apa? Macul. Ora iso niku ya omong kosong. Ya tapi yang mesti terjadi kan Tuhan dibuang itu. Sing mare repot kan fungsi Tuhan ditiadakan itu. Ana guyonan ana iku Mas Afif. Kiai sing seneng Pak Harto. Kiai Madura kan tukang Fatihah Pak Harto. Ya ana bener. Pak Harto desane akeh lah jadi apik. Dia berhasil ngelarang komunisme jadi ideologi apa? Indonesia. Indonesia itu rumangsaku berkah. Satu konstitusi negara yang melarang lewat UUD yang nggak mungkin diamandemen bahwa Indonesia itu menolak konsep apa ateisme, komunisme. Itu berkah tenan. Gak kebayang bahwa Indonesia itu masih nerima ateisme atau komunisme. Yang Islam sing kejawen, Islam sing aliran kebatinan. Kuwi wae karek suwi tipis tok lah dadi wong ateis sirik tok lah gak tuh. Misalnya itu disahkan negara terus gawe partai. Nyatane tau dijajal Gus Dur guyon. Enggak apa-apa partai komunis juga boleh gegere. Nah, artinya kan tingkat kerentanan kan masih tinggi. Usah Gus Dur zaman itu masih presiden loh. Itu saja dilawan. Ya artinya kan iso bayang no, sak Gus Dur sing lawan akeh. Apa meneh misale sing di ide ngono trimo Pramudia, trimo meskipun ketika berketuhanan ya jual Tuhan juga. Ada jare kancaku. Podo Pak Bae. Rezeki kiai mbek polisi podo lagi. Preman lu maksa. Nganggo preman polisi nganggo khas polisi kiai maksa. Sing gak sedekah mlebu neraka. Angen-angen donya podo cangkemmu.
Jaluk ora usah ngancam, mari kok polisi. Itu dari Quran ada waman sa'al umum waman sa'al balebur. Gelem yo apik ora karepmu urusane. Kul aminu bi ora napa? Domino ya iman sik ora napa? Mun terus musabbihan hal nyerupakno lagu maring riba bida iklan biak susil ingkang halal. Faulai kamu ya wayur bisodakot lan ngundakna sapa taala sodakot ing pira-pira sedekah. Yazi dua tegese nambahi sapa taala ing sodakot wajib mihalan ngundakna sapa ha ing sodakot. Wayudo ifulan nikel-nikelna sapa wa taala sawab ing ganjaran sedekah. Wallahu ta'ala wa la yusira tenan sapa Allah kula kafarin ing wong-wong sing akeh kafire. Akeh kafire ditahlil riba kelan ngalal riba termasuk kafir. Kok ngalalo barang sing mujma'. Tapi ngono wae riba lho, riba ku benten mbek yang wae riba iku nek halal lho mesti kafir. Ati mentor akeh dosane, fajirin terakeh halakite diakli lan mangan riba. Ayo akibu tekene sapa wong Allahu ing hu ing akilar riba utawa hu ing kafarin asli. Innal ladzina sa'tunu amanu wa amilus sholihati wa aqamu lakoni semua ngake salat wa atu zakat. Ahum itu tetep kudu ladina ajruhum inta rabbihim teganjarane ladina inta rabbihim. Wala khaufun lan ora ana kekhawatiran mujud alim ngatasi wong kawala lan ora ana wong akeh ya jaruna iku susah sapa akeh. Ya ayyuhalladzina amanu lan iman ittaqu wa sira kabeh Allah ing Allah. Wa zaru lan ninggalo sira kabeh utruku tegese ninggalo sira kabeh mak ing perkara. Bahkan ing cek sisa apa mak sisa cek karya apa menariba sing riba. Ing kuntum lamun ana sira kabeh iku sadina mukminina mukmin kabeh sadina bener kabeh fi imanikum ing dalem iman sira kabeh. Fa inna min sya'nil mu'mini mongko sak temene setengah saking tingkai wong mukmin imtisal amrillah iku nurut perintah Allah taala. Nazalat tumurun apa ikhla ayat lama talaba semangsane nuntut utawa goleki sapa sahabat di sebagian sahabat badan nahi sakwise dicegahi riba. Diriban kelan riba karena kang ana apa riba iku lahu nguntungno badi sahabat koblu sedurunge turune ayat. Jadi transaksi ini sedurunge riba haram. Barang riba di haramno, transaksinya akan dulu jadi ora melok. Jadi cek jaluk kena ya sahabat ya orang sing bedik barang apik barang ngene. Ini kan edisi lama, jadi kan zaman rung di haramno ya. Sampai diterus apa? Kok ilang tafali wong kelamun orang nglakoni sira kabeh mak perkara umit kan dunia sira kabeh di Islam mak. Fa'zalu mongko ngerti sira kabeh. Lamu tegese ngerti sira kabeh bi harbin lan pengumuman perang. Minawa sing Allah wa rasul lan kusana wala kumari sira kabeh. Pengiran budrek tenan itu kok. Yen agak nurut, anggap ae nantang aku jadi. Pengiran ngawu ya dene. Mulane ra ono dosa gedhe kaya riba. Mergo pengiran oleh ngumumno ngaten, kowe nek ora nurut ngaramno riba, padha karo nantang aku. Fa'zalu fa bi harbin minallah wa rasul. Dewa dalan nantang Allah pengiran. Mulane dari Imam Suyuti tetep ing dalam dawuh dah didunte ancaman sadidun kang banget lahum ke tukang-tukang riba mergo wong kok nantang apa? Nantang apa? Pengiran wae. Terus wala manajal semasane tumrun apa ayat kalau padha matur sapa sahabat. Ya, ketika pangeran budrek duka lah ya ada orang kemampuan mujud lan kedhi kita di harfi lan nantang pangeran. Wah, mboten mungkin kita kok merangi apa? Pangeran. Terus pangeran sing lileh, bareng wong niat apik pangeran sing gedene wa intubtum falakum ruus. Ora riba haram dunya mrabalik balik. Sing dunya dasar tetep apa? Balik. Dadi pangeran ya apian, ora sing ilang ora kabeh. Wa intubtum lamun tobat sira kabeh rujak tuwi kese bali sira kabeh, merujuk sira kabeh anu sang riba. Falakum mang tetep kedue sira kabeh ruus amalikum utahi pokok-pokok dunya-dunya sira kabeh. Usul amalikum tegese dunya induke sira kabeh. Syaratnya mulah atas limuna yo jangan ngaya sira kabeh bihiadatin lan nambahi. Tapi yo wala tuzlamuna kuwi yo dadi zalimi binaksen kelan anane diku.